Jebak kabe ya. Oh ini nancak barani kiai ini. Alhamdulillah. Bengi melangkap berang langkap berang ini. Oh. Dikit ngurupi ah agar laka siapa-siapa. Alhamdulillah kuya acara ini dongeng langdak wah oh iya ini dongeng rombongan anane kuring dakwah mangko masing Cirebon wonge gini. Iya bareng ente di batur duel batur siji butek pisan aduh singaran tiru ngelajap bayar yang gini sih. Ditonggo ni wong tua sesepuh ning lamaran tarung ning penyingkiran lor. Iya wabil khusus ki kanggo mamaulis kembali. Iya semoga sukses acara ni. Iya riang kisijin bakasan tekang goni makanan bakasan asli ning panggung iya makenin ini. Bareng wingi mewaya nancak terus permisi baik tuh. Punten buku waduh. Aduh nancak ning dubur kayak ini sira mangan dhewe kan bae. Duh, la yo dibagi-bagi maning bocah ya. Enak bocah cilik ya. Mangan ing ngarepan dhewe ya lakasi ngumbangi. Oh. Ku ana maning bareng enteni Bapak RW sanu senuri kana iya mun iki arepan sawer lakam musik ya angel nembang apa kaya iki. Iya. Arepan sawer joget tabuhan langkah apa langkah we ya. Nusih sepuh nih kini pirang-pirang kini anak bapak namin kok oh, iya bapak namin deh bapak wadi pada mendikabiak ini alhamdulillah awas aja nengah-nengah yangkolnya anak akrobat sebabir yang kini nonggo-nonggo nih kini bareng ada di ngadiri mama ulis kembali La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ana wong kali ya. Lakawinu wing uang. Jare aku kang ulisku lagi jahatan. Ngarani jahatan. Pada mendi. Subhanallah Allah bihamdihi ya Allah ya Rabbi. Bisanya bucirakulu. Eh kaji bohong. Kaji bohong. Iya. Inna lillahi wa. Subhanallah. Duriakan reangi wong modar apa sih. Inna lillahi. Reangku sirasi mau kuji. Mulati siraku si munyer-munyer. Mulati raden juleng munyer-munyer. Ayah kapan? Reangku garap kondangan ingkang ulis. Oh iya. Ya Allah, buat saya naning kelek. Kelek dari ane golongane kecok. Ya Allah. Wala ni kelek bocok. Kau dingin gak? Rang pengen kandak kalau kaji buuk. Iya kandak kacer prewe ni. Sirap ujare tas hajatan. Iya. Tas hajatan. Hajatan bro. Ya Allah, gua yang ngeliake duit. Oh, pirang-pirang. Gua yang ngeliake beras. Ya Allah, siraku sugi duit, sugi beras. Iya. Kanggo tuku apa? Alhamdulillah, bro. Tas hajatan kiri yang kita kubis, loro. Tuku bis loro. Loro. Alhamdulillah, kaji bohong. Tuku bis loro. Anu, mobil bisku mobil sahabat. Ya, sahabat mau orang pada teka. Orang pada teka. Iya. Cari mobil bis. Iya, sahabat yang beli pada teka. Beli teka kenapa? Ya, bukan pada sakit, pada apa? Haji bohong hajatan sahabat lah kasih pada teka. Iya. Oh, anak Galuragung. Rayagung. Luragung. Rayagung. Luragung, bro.
riang itu kubis riang itu kubis loro kuluragung duduk sahabat beli Kurnia Jaya orang ku si mobil apa mobil bisa apa ku nek bis kana sing dipendem ning WSK ya Allah ya Robi Gusti apa sih sirah jadi sirah ku tuku bis ku pelangi 16 ya abis gak bis kanggu gawe sepiting riang jadi duduk bis cening dermaga kakaknya anak mobil rayagung laragung luragung iya mobil rayagung rayagung manirai luragung lu iya sahabat sahabat iya sahabat batu riang kabe batu riang iya siapa sahabat cara beli pada tekak undang beli pada tekak siraro iya Allah sing teka ya kocor sing teka ku kancil pada tekak teka no emang anu nama kancil teka teka kocor teka teka Susi Serjana Hedi. Isik. Susi Arjeti. Iya Susi Warsim. Arjeti lo. Teka. Oh saya anteng baik. Anu Nunung Lepi. Nunung Arpi. Iya wale. Nunung Arpi lo. Nunung Arpi teka. Ah teka. Ngadiri kabe ni hajat ane Bapak Haji Boong. Iya iya. Alhamdulillah biar ramai beli kejagaan ini Kakang Ulis. Pada bae hajatan ki rame. Rame ro. Iya. Siram mendaki pilih Raden Culeng. Raden Culeng mendaki. Iya. Monggo mobil kon kasih bagus ke Raden Culeng mau. Mobil apa Rani? Rani mobil apa? Rogone kok larang. Larang rekali. Oh, sira lagi hajatan berase oli pirang ngeton. Riang ma anak 45. Loh, riang sira lagi hajatan oli 3 liter. Cih. 3 liter. Iya lagi hajatan kaya wong lalawat bae. Iya. Eh, sira duit oli pira? Riang enggak duit ya ku sira. Oli 170 juta? Iya. Rama lagi hajatan oleh patangimu. Cih. Tiru. Sing kondangan pira-pira. Jat kondangan mah pirang-pirang sing mangan mah. Sing mangan ake. Iya. Beli pada buku. Amplop pirang-pirang. Amplopnya ake. Mungkin mah amplopnya isinya ku kremek tim lu. Ikunya golongan itu panggil dek apa sih? Ya Allah, lagi hajatan ya pesik-pesik. Ngomong-ngomong, siraki sandiwara ke piwen ini loh. Ya Allah, sandiwara enggal dina bluli genang gara-gara OPEC 19. Aduh, aduh. Sirak OPEC 19 wayang pating grawile. Ki penyakit zaman sakien ki. Corona. Iya penyakit COVID 19. COVID 19. Gara-gara COVID 19. Korong pira. Corona. Korong ira pira. 19 korong ira. Aduh, wis tak sungep. Bloli. Ning Indramayu. Indramayu. Ning Cirebon. Cirebon. Ning Subang. Subang. Ning Karawang. Karawang. Ditutup kabeh pokoke bli ning Karawang bae. Seluruh Indosiminak ditutup. Aduh, napa sih, Ji? Lawas kumise bli tenggonggo bli ditanggap-tanggap wahim wae sih. Kumis kan. Kaya-kaya mana kremek ini, Mbak? Biasanya tenggo di pesa bentina ya. Ya sira maningan komis kudu copot je. Tembeke wingi arep nganyari wis ditutup ya. Aduh, tau gak plangking. Arep pula terbat tepes sira. Kinki kudu kumis. Kumis. Kumis ucing. Aduh, kinki sira ro kena kini aji reyang ibadi sengsarane bae. Sebabe sebatur-batur pada sengsara kabeh. Iya. Kena gara-gara penyakit 19 Kopi. Makanya sakin ki jarangan tanggal 23 bebas. Bebas. Sakin ki dawak namani. Dawak mani. Sampai tanggal 30 Agustus. Agustus ru. 30 Agustus ru. Iya 30 Agustus ru. Biar mangkal temen ya bocah ini ya Allah. Agustus angel ngomong Agustus kok bisa
Agustus ya. Agustus. Agustus. Agustus diperpanjang maning sampai tanggal 30 Agustus. Agustus. Ya Allah, riaki anak rabi gal pandimpani apa? Gampang. Gampange masih akeh menir yang kelos. Anak rabi kon timpani menir. Wong kondangan ane sing nggo menir. Duh, beli karu-karu ya. Kaya kanggo ngempani pitik. Ya puni, ku sira. Jaman cakin nemu-nemu bae. Ya Allah, laki-laki jikedre kisah lagi pusing. Rema mulanya gara mak kerjane bakale beli garapan ning Indramayu. Ngendi? Pengen terbang ning luar negeri. Aduh, aja-aduh karo. Aja-aduh. Ngendi? Arepan luar negeri ini. Ira bisa beli ngomong Cina. Ngomong Cina? Iya. Ya bisa. Bisa? Iya. Ngomong Cina bisa? Ya Allah Ji, warana reyang berpangkat ning Cina. Mang Cina. Iya, jare ku ning ana ku ning Taiwan ku ana ning apa ning Taiwan. Ning apa? Taiwan. Iya, ning Taiwan. Taiwan mau wis mati kena Covid. Taiwan. Taiwan ku wong Cina. Wong Cina. Enak arani wong kana maru. Wong Cina ku bakal ngarani sewu ku pira. Bakas ngarani sewu seceng. Seceng. Keng. Sewu. Bakane 2000. Noceng. Noceng. Bakal ngarani 3000. Siceng. Bakal ngarani 4000. No. 4000. 4000. Saceng. Ceng. Bakal 5000 goceng. Boceng. Boceng mau wong mojek motor. 5000 goceng. Dudu boceng. Goceng. Goceng lo goceng. Apa? 5000 goceng. Goceng. Lah. Bakal 10000 ceban. Ceban. 20000 noban. Noban 30000 siban. Bakal 4000 saban. Lalu bakane 50000 rajab, roa, puasa. Ayo pira mana mana rajaban kan mah. Ya sih aku si cangceng kedrang sih. Hari 10000 macam banoban siban saban rajab puasa. Ciri aku si mang sawal sawal. Aku uru beli sini ning 50000 kuarane pira goban. Goban. Hari kan si kana bakal ning tanggal karane kalender tanggal apa kana? Kalender. Iya bakal kalender kan. Januari, Januari, Januari. Maret jimpret, jimpret toli tokan bunder. Sira mang jimpret. Maret aya ngampret. Iya, Mei, Juli. Juli. Heeh. Kamau ka kana. Ceceng, noceng, siceng, saceng, goceng, menceng. Go, bakas 6000 ku menceng ka boten mana kono lho. Wih. 6000 ku menceng. Iya. Lah ku sabar kejedak bocah iki. Becik kecebur gemuyu ngatek-atek pikelingan lubang sebelah. Lubang becik kedungsuk ku. Kedungsuk kono aku. Wah, wis ewer-ewer asal. Wis gak kenang menceng si asale. Iya, seceng noceng, siceng, saceng, goceng, menceng. Di ketemu yang 6000. Kiki kang lulus ki acarane ki acara dongeng karo dakwah. Iya. Sing dongeng bakang Raden Juleng. Sherine Candrasari. Ima kadang-kadang ku Candrasari, kadang duwe warna. Kadang embuk terkadang-kadang sekadang-kadang ya. Sirane kadang BRI, kadang BCA. Oh, bodo tang BCA BC. Riang be kadang ning Susi, kadang ning Santi. Rona kinki sing dongeng ki bakale Kang Mas Raden Juleng. Juleng. Garap bojari. Wah, bahaya lo. Ya kesuwun ae mbaturi apa sih? Ai putar bab sawer. War banjur ardo. Kang Mas Raden Juleng ku garap bedah. Ki, arep bedah.
garapan rupai meruh ni wong kene kabeh masukin bedah apa? Asal usule desa Peningkiran. Oh. Kang Mas Raden Culeng. Bakane Bapak Kiai Wahyudin, Ustaz. Ustaz Wahyudin. Ya. Garap rupai ceramah. Ceramah. Masyarakat. Masyarakat, bro. Ya, masyarakat. Masyarakat, bro. Rupai meruh. Nah. Lima sekarat mak jangan landas ya ais duh bocah ya masyarakat harapan lupai weru karo masyarakat kabeh dalane hidup manusia bener sing bener karo sing salah cocok kira-kira tontonane kinki dongeng karo dakwah kira-kira mengandung makna iya. Kira-kira mudah dimengerti ya. Ana sing takon jero. Takon apa? Kiji acara apa sih ji makainen iki kaya sing Depok ana abang ana ireng kaya kapsul dumek. Lha kapsul dumek. Iya sirane abang reang ireng kaya kapsul super tetrak ah. Super. Apa sih super tetrak kusuk? Ya abang ana ireng beliro. Oh, sero ale ireng. Iya. Kambine abang karane kapsul dumek. Dumek. Oh. Iya. Tidak dimakainin bukan anak wong minat minat diarani DND DND dongeng landak wah oh dongengnya rombongannya kita sing dongeng Bapak Raden Juleng sing dakwah Ustaz Hasan Wahyudin pinggirnya gak sirak wah waduh baik mana gak ngelak bau telu duh bocah pingan garang geleng ning anu kan ning HP kah iya ning laparane kecurut tapana kan HP karane kah aduh la ilah lo unku arane YouTube siapa YouTube YouTube nah ireh maksudnya YouTube langka di mendekaten sira mereke HP-ne merek apa merek Samsung ya ora maksudnya ku bota cih kaya diesel bae iya merek HP-nya kubota. Iya pengen galak aja. Paingan waya di setel tuk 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 tuk. HP ini ya kan? Lah kan YouTube. Ya Allah, ampun. Sirane lah orang duwe Google, orang duwe Google. Lah ka Google, lah ka patrol, lah ka eretan. Lah mang patrol-patrol. Ya Google je. Anok ka sing njaluk apa be anak ka? Google. Iya kok makanan. Google sudah membeli sekilo. Iya, pengen sekolah. Iya, sekilo mam jemuk jomplang kok. Gula pak. Kirke Kang Mas Raden Julenge wis tekan endi? Dipil aku mau ngenteni si Pandu, ngenteni si Edot. Iya. Ketinggalan. Kang Mas Raden Julenge. Iya. Kirke arep membedah sejarah ki hajatannya Kang Ulis. Kang Ulis. Ini pengantinan kini. Pengantinan bro. Alhamdulillah pengantinan yang pengantin wadon. Iya. Iya belising panjang jodohnya. Panjang jodohnya. Panjang umurnya. Panjang umurnya. Kira-kira cekini ake. Cekini ake. Iya. Pengantin lanang pengantin wadon. Pengantin lanang pengantin wadon. Dalam. Waalaikumsalam. Ki. Alhamdulillah. Kang Mas Raden Julenge. Wonge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kulang enten sampean den sing mau bugen. Waras Bapak Haji Boom. Alhamdulillah waras. Wadiru waras. Bu pun kadang waras, kadang beli ater bocah beli kerungu. Apa nih? Masa kerungu aku. Apa? Waras beli silaku. Weru. Lah iya kok weru. Ditakoni waras beli weru. Den waras den. Alhamdulillah Wadiru. Si waras. Waras. Ah, sira waras beli. Siapa? Aduh. Sirak waras beli. Waras. Lah ilah lo. Alhamdulillah. Ari rangi mono krungu. Duh. Tak krungu kaken sing ambek mau kuwatiru karo Bapak Haji Boku. Iya. Daya manuk rebutan panganan.
Rame. Pada gemuyu wong kene ne. Alhamdulillah. Tulus semangat Bapak Haji Boo karo Watiru. Iya. Dudu semangat kenang sugi duit, dudu semangat kenang pas hajatan ake buwan, benar. Semangat soten rong taun bin dalang-dalang. Rama mulana lagi ringi saking pengen joget jere yang ku. Iya. Laka tabuan ning warung ana wong ngitungi kerupuk. Joget di astagfirmu arhadi. Tiru etananyara. Tulia geger tiga nikah aku Batiru Ngurulu najan singkat Tuhan enggak? Iya iya Batiru sekin kuji edan Edan sekin kuji stres stres bisa nih sun stres ku kena ngapa apa bagas semangkane rugi yung beli orang hari pun gali stres ku kena ngapa tanggane tukaran dewek nembang iya bawa terama dangdutan tanggane tukaran joget. Alhamdulillah Bapak Haji Bo'ung karo Watiru ya kalangkun piyambak ding pengikian iya suwijine kehormatan alhamdulillah sing ora bisa dilupakaken ning kita wong telu ya Watiru ya Bapak Haji Bo'ung bener dungi diundang ning sapa jeh ning Bapak Ulis ning Bapak Ulis iya Bapak Ulis apa rane Bapak Ulis siapa kan ada ayo wow. Kembali oh, kembali kemana kembali kemana orang ditanya ini jatuhi siapa namanya kembali. Kembali ya Allah ini jangan begitu aneh bocah budak bapaknya yang punya hajat ini namanya siapa Bapak Ulis Bapak Ulis kembali ditanyain lagi-lagi kembali eh bocah kepriwe sih wong beli sekolah ah eh arane kembali kembali kemana ini sawah karo sawah susu ini mah bocah beli beragat-beragat tugas sesuai beragat kira kena kembali terus jangan sampai bener tak beli kita kondiaran suruh kembali ku Bapak Haji Bo'ung bener Watiru ya bener bisane bener bisane Bapak Haji Bo'ung diarani bener iya. Sing hajatane Bapak Ulis hambali oh arane arane ya, Watiru ya bener kenang apa diarani bener benar kenang Watiru ne bu buda bener ay bener aduh bener gue Watiru pengalaman teman yang aduh anak 14 gue bocakun disyukuri Bapak Haji Bo'ung iya orang mau ning pengikin diundang ning Bapak Ulis hambali hajatan Ibu Wati Ibu Wati iya. Dalam rangka acarane kawinan pernikahan putra lan putrine iya iya moga-moga Bapak Ulis hambali Ibu Wati iya melaksanakan acara syukuran ning pernikahan putra lan putri neki orang nanah halangan apa-apa najan setitik sing nimpah ning keluargane tolin dong kata ning pengantene iya moga-moga anak sing dikawinakene jadi keluarga kang sakinah mawadah lan wadahi warokma warokma orang diwadahi mani gak orang papar warokma wis dodok sehingga wis mau wis edat telepak baik artinya kepercayaan bian ning Bapak Haji Bo'ung lawan Watiru masuk kula pribadi Raden Juleng mengucapkan kesuwun atas kepercayaannya diundang dalam rangka acara dongeng lawan dakwa sing dongengnya pula mengkontaskin acarane Bapak Kiai Hasan Wahyudin wabe Ustadz Wak ya, tapi kan masih aduh wonge. Ya mudah-mudahan perjalanannya selamat iya, sampai iya. Tekang undangannya Kang Ulis hambali benar iya iya sing pertama Watiru lawan Bapak Haji Bo'ung iya kinki jare
Bapak ulis hambali lawan pilih sepuh sing ananing penyingkiran lor lamaran tarung penyingkiran kidul kujang lan walet dan sekitar kinki panitia ne sesuai kelaman kesepakatan para sepuh dongenge njaluk asal usule panyingkiran wis wekas ono sing mau waken wekas panjang panyingkiran lor asal usule kutole kudu baparaken ya beli bener siji dadi asal usule panyingkiran kenapa Bapak Haji Bauku orang ngomong sing awit mau-mau nek dadakan miskin tak dadak bae sirang mah seneng dadak yang Pak Den dodok Den kene kira-kira wong penyingkiran lamaran tarung jelas katon oh berarti oh penyingkiran kemongkono jadi dodok lah nek dodok ya wis batine dodok maning dodok bro dodok ape lo alhamdulillah jadi kongkon dongeng asal usule desa panyingkiran panyingkiran lamunan si sengit mau-mau si Allah masya Allah yung sampe madurung wayahe kunduh jeruh sebelah ke ini mbak cek dianu watiru dibantu dengan iku ora rata kaji kemudian anu soter kene kira biar ngarep ngarep bayang hujan menjong lebak indek lo Allah mau keliwat maning bah aja buru-buru belas temen ini kan ya Ci lurusin pajak lurus candak candak posi diedek porsi buat melayu digeret maning kita ini tuh sekalian Bapak Haji Bo'oko iya iya jadi kongkon dongeng cerita asal usule desa panyingkiran iya mudah-mudahan ya watiru ya Bapak Haji Bo'uk najan dadakan jalukane sing tek jaluk rakyat panyingkiran masyarakat panyingkiran lor lan gitu lagi selamat selamat orang ana halangan apa-apa ana musibah bahaya najan setitik mongko yen dijelasaken nih tapi sedurunge Bapak Haji Bo'uk ya karena tamune akeh ora apa maning ana ibu guru Bapak Ulis, Bapak Lepe, Bapak Lurah ya. Bapak Lurah. Mula awali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Mudah-mudahan ning dalu puniki Bapak Hajat, Bapak Ulus Hambali, sareng Ibu Wati lan uga masyarakat panyingkiran diparingi keselamatan nikmat saking Gusti Allah. Rahmat lan barokahe kanggo rakyat panyingkiran lor lan sekitare. Mudah-mudahan diadoaken sing penyakite, diwarasaken sing penyakite, digampangaken luruh rejekine. Amin ya rabbal alamin. Ingkang pertama kula hormati Bapak Ulis Sambali pinanggah Bapak tuan rumah lan kabeh panitiane uga perangkat desa wabil khusus ibu guru lan uga pemuda-pemudi karang taruna pilih sepuh alumni mahasiswa lan mahasiswi para sepuh sing ananing panyingkiran lor ingkang kula hormati uga pemirsa penonton ingkang kula tresnani sedurunge agunging pangapunten Pak Bu karena kula iki diundang ning Bapak Ulis Sambali kongkon dongeng asal usul desa panyingkiran nah mudah-mudahan
Lan sedurunge kula nyuwun ngapunten pangapunten malih kangge pilih sepuh ahli sejarah. Ya Watiro ya Bapak Kanjeng Pokok. Iya iya. Ahli sejarah ning Panyingkiran. Bokatan kula mengko nyritakakene beda paham. Karena ajamaning sejarah, ajamaning bungeng lagi hadis ga anak sing sohe, anak sing palsu, anak sing diplintirakan. Benar. Jadi mungkin sejarah uga beda-beda. Benar. Sejen wong ya sejen maning wateke. Iya. Mudah-mudahan ning pengikian kula tulus kalis apa sing diceritakaken asal usul desa Panyingkiran. Benar. Nabillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula aturi Mbak Buyut Kujang. Kula aturi Mbak Buyut Waladan. Kula aturi Mbak Buyut Pulau Mas. Kula aturi Mbak Buyut Lamaran Tarung. Imam Muhyiddin Diana Kipayin Joboronto Johorapak Raden Taka kelawan sedulur sing nome Kidermo. Karena Panyingkiran atau Lamaran Tarung sing pertama babad iki arane sing dianggap sepuh Imam Muhyiddin. Oh, tadi maune ki alas iki, Den. Maune alas lamaran. Lamaran. Iki terjadine ning abad 15. Oh, 15. Ning abad 15. Iya, iya, iya. Ari Imam Muhyiddin ku sapa, Ji? Sapa aku, Pak? Ari Imam Muhyiddin iki asale sing Mataram, Pak. Oh. Asale sing Mataram, Batir. Dadi Imam Muhyiddin iku bapane Mangratam. Mataram Mangratam. Dudu Mangratam Mataram. Bro. Asal sing Mataram. Oh. Oh. Tapi semono uga kunku masih keyakinane pakeme iku islame Islam Kejawen. Waktu semono iki Imam Muhyiddin arane Muhyiddin Ki Muhyiddin. Ki Muhyiddin Imam Muhyiddin Soten sawise diajarakan ilmu agama, yeah. Mancing agama Islam ya iki ning Pangeran Santri. Sapa-sapa konon diantarane sedulure? Sapa konon? Sing pertama Raden Taka. Raden Taka. Raden Taka. Iya iya. Iki sing pertamane. Awal. Sing kelorone Imam Muhyiddin. Muhyiddin. Sing kelorone Joboronto. Joboronto. Sing papate Johrampak. Johrampak. Sing kelimane Kidermo. Kidermo. Sing keneneme Diana. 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 Iya. Raden Taka menenge ning Lemah Abang. Ndi kuno sekober. Oh iya. Karo adine sing arane Kidermo. Kidermo. Ki Muhyiddin menenge ning Lamaran Tarung. Ning kene. Iya. Joboronto menenge ning Pecuk. Pecuk. Pecuk kono. Pecuk. Pecuk. Johrampak menenge ning Gandok. Gandok mana? Ki Payin menenge ning Wanantara. Oh, nanjak mana? Kidermo menenge ning Sekober. Sekober. Biana menenge ning Arahan. Wadon ya siji. Wadon. Iya iya iya. Kunku pitu sedulur. Wadon ya iya. Anak dinae kabeh ya, Den. Sapa konon Raden Takaku? Sapa kono? Raden Takaku anake Ki Gagak. Sapa? Ki Gagak. Ki Gagak. Ki Gagak. Oh. Asal sing Mataram. Bapaknya dari Demang. Oh, awas. Sehingga turun ning anake hari pengin mah bapaknya guru, ya anake jadi guru. Guru. Iya. Bapaknya jadi polisi, anake ya jadi polisi. Iya, iya.
bapaknya Demang. Demang. Anaknya ya diangkat dari Demang Maning. Demang. Supaya Maning jadi pegawai. Bener. Binganan tanggar yang kepada baik. Oh anakku nuning kanakku Watiru. Bapaknya copet. Hmm. Anaknya copet. Iya. Wis. Jarang apa gak bakal bocah kencingnya letup gak beli keharuan. Angger banyak pun Watiru mah. Tulimang saya nengen. Bapaknya jadi copet anaknya jadi copet Maning mah. Bener jalan kasih pengen dengan Watiru mengkonon mah. Kenapa Watiru kurungu bapaknya ku ahli ibadah ahli menengening tajuk. Bener. Kenapa tekang Watiru dia jadi badut ngucang genang beli duit kenapa Watiru ku jarak kurungu boke ku tukang urut jono mendijon. Oh, kenapa mbok jadi tukang urut? Iya. Barang anak lewat ini jadi dalang sandiwara. Oh, iya ya. Oh, singare nasib yang bisa digaris Watiru ya. Bang mau nyoba pengen dari dokter. Boom. Wow, dari dokter mata ini wong banyak ini manis tuh kau ini. Dokter gigi beli. Oh, dokter kesehatan. Orang lebih pengen mengonon dokter hewan orang dokter spesialis. Oh, dokter sih tukang nyuntiki orang pengen nyuntik mertua sih bisa nih nyuntik mertua priwis ya ayo buat mertua gering kurang sih nyuntik khusus kaku mertua dewe Eden tangan nanti kan iya Raden Taka diangkat jadi Demang. Demang Ning Mataram. Benar. Waktu semono tragedi hari Mataram iku pengen memperluas wilayah. Iya. Iku ning abad ke 15 awal. Ya, ning 15 awal. Iya. Raden Taka diangkat diganti arane Demang BI. Oh, tadi Demang BI, Demang BI. Demang BI. Raden Taka. Raden Taka kongkon perang. Iya. Ning Batavia. Mendi kuno. Batavia ku Jakarta sekini. Oh iya. Mundur, geliseng cerita kekini. Naman dening bantaran Simanuk Rawa, sing keceluka Simanuk. Oh iya ki. Oh. Karena ahli diplomasi, sekarang Demang BI Raden Taka ku. Iya. Ya. Raden Taka ku ahli dalam berbicara, pinter ngomong, wonge ku kuno. Jubir. Iya. Lamun nama Pokrol. Pokrol lah. Iya. Akhirnya, padahal mah perjuangan ing Batavia ku mundur, kalah kasoran kenang wong Landa. Iya. Sawise mundur, balik ning Mataram, kongkon bebedah, selawas ning Batavia, mundur, lamun dikandakaken kok kedadiane. Cilogong, Kedadiane, Cibereng, Sono, iya, Dawa ceritane. Mung sekin kira-kira mentok tekang panyingkiran bega Dawa kini cerita. Dawa, ya, kira-kira tujuannya maya peninggiran. Asal usul panyingkiran di Dawa, maksudnya kira-kira di med dasar dikit supaya nyambung Watiru ya. Benar. Aja gawe cerita, ning tengah-tengah karo akhirnya baik. Oh, disangka bubat. Iya benar. Demang BI balik di Mataram diangkat ning Sultan Agung diganti arane Wira Lodra. Oh, diganti Demang BI oleh gelar arane Wira Lodra. Wira Lodra. Iya. Demang BI wong ya. Demang BI. Ayo maksudnya itu Wira Lodra. Diganti Singa Lodra. Masih singa Lodra. Masih. Oh. Masih singa lodra. Singa. Oh, masih singa lodra iku ari singa iku satuan alas. Iya. Genering alas raja. Iya. Raja hutan ari lodra iku keras. Jadi pasukan keras. Iya. Lamun tentara ke Kopassus. Kopassus. Kunku arane singa lodra. Pasukan singa lodra. Lawas manggoning bantaran Simanuk Rawa kali Cimanuk. Benar. Iki Dawa ketemu karo Permodani, ya, kedadian lamaran tarung, kedadian arahan, iya. Akhirnya diganti sawise meneng ning bantaran kali Cimanuk ketemu karo Wira Permoda, iya. Diganti arane Wira Lodra. Oh.
Sapa kon sing ganti aran sing maune demang BI sing Alodra Raden Taka akhirnya sampai tekang Alodra. Iya, sapa kon de? Sing ganti aran kun Kuki Buyut Leci kelawan Jebuk Angrum alias Raden Permana Kesuma. Oh, kok dingin den? Hari-hari Ki Jebuk Angrum Raden Permana. Raden Permana Kesuma Ari Kileci Kileci Ari Kileci ku keceluknya Buyut Keci. Oh, wong kene sing perlu ditakokaken kukun kok. Ku Buyut Keci ku Kileci. Kileci barang. Oh, iya. Pun ku mertuane Wira Seca. Wira Seca. Bapane Nyai Mangli. Mangli. Kok kedadiane pindangan Rambatan, Rambatan, Waledan, Waledan. Singwis diceritakan kakana. Iya. Nah, ah, jek kurang jelas. Delengen ning YouTube. Ning YouTube. Raden Juleng. Benar. Oh, asal usule Waledan. Waledan. Asal usule Rambatan. Oh. Asal usule. Iya. Arahan. Arahan. Asal usule. Iya. Desa Sejen-Sejene. Sejen-Sejene. Wis anak kabeh. Nah. Wilujeng Dugi Kangge Kiai Bapak Hasan Wahyudin Abran Mbak Ustaz wis teka. Wis metu keringet kabeh jar dewek mah. Kitane remujune wis tok papat ini. Semono ado crebone, semono ado crebone ora saking nepati undangane Bapak Ulis Hambali Batu dewek. Oh, sampenan mbuh mobilnya gadalane pira kene? 17.5 ngebuh. Terus dia terus akan maning kanda mau ketekan Wiralodra. Iya. Siket Wiralodra manggon anak ning sekober. Oh, iya. Lamun kanda Wiralodra ning sekober oh? Seminggu mangsa pragata. Suwe maning ya. Suwe maning kandane. Nah. Kenang apa jekuburane Wiralodra anane ning sekober. Iya. Oh, anane ning Lemabang. Iki bisa seminggu kandane. Dawa ya dong. Dawa. Nah, siket kanda Wiralodra meneng ning sekober. Nah, sekian di med dasar maning sing bisa napakaken panyingkiran. Iya. Ngemet sing Pangeran Muhammad. Oh, ngemete. Oh. Iya. Dadi ngemete sing Pangeran Muhammad karena rong versi, Pak. Panyingkiran ki rong versi. Ana sing Pangeran Muhammad, ana sing perjuangane sentot. Oh, iya. Jadi awal pertama penyingkiran mah iki sing napakaken Pangeran Muhammad, Pangeran Santri, oh. Pangeran Natadikesuma. Oh, Natadikesuma. Oh, sing telorone dimekaraken penyingkiran lor, penyingkiran kidul iku sentot. Sentot kuaran wong arep arane madu dusen ora arane wong mlentung sentot dirama dadi arane madu dusen tot arane dadi lamun kanda sentot ya dawa maning seminggu maning wis aja mang sentot dingin. Nah, sekian kanda Pangeran Muhammad ya. Arif Pangeran Muhammad iku anake Syekh Abdurrahman. Ari Syekh Abdurrahman ku siapa? Siapa kok? Yaitu Pangeran Panjunan. Oh iya iya. Oh. Patutan lawan Martasari. Martasari. Ari Martasari asal sing Ciamis. Oh, Sunda. Sing Sunda. Iya. Dia anak Pangeran Muhammad. Muhammad. Mesantren ini Demak Bintoro. Oh, wetan ya. Nah, Cirebon kenang musibah, luru tambah. Oh, akhirnya luru. Tambane Lakamaning Cirebon bisa waras, tambane Buah Maja. Oh, Buah Maja. Oh. Sampai tekang ketemu lawan Rambut Kasih. Iya. Jejuluke Raja Sumedang Loro. Iku Rambut Kasih arane Siti Armila. Oh, ah bagus ya. Arane Siti Armila. Armila. Kedadian Majalengka gelisening cerita Siti Armila Rambut Kasih iki ditolak. Demene Pangeran Muhammad iki ditolak. Ning emboke. Iya. Oh. Ditolak ning Rambut Kasih diblolihi. Kenapa ditolak? Ya. Karena Pangeran Muhammad iku
turunan Cirebon. Oh, tadi Broli. Ari turun Cirebon iku turunane Syekh Sarif Hidayatullah. Iya. Turunane Kuhu Cakrabuana. Benar. Walang Sungsang. Turunane Rara Santang ya Subang Ranjang. Iya, iya. Siapa bapane? Apa kono? Walang Sungsang. Oh. Prabu Siliwangi Jaya Dewata Raden Pamanarasa. Awas di media sare dikit ini ya. Iya benar, benar. Supaya enak kone. Oh iya aja mengkonon. Oh iya, iya. Raden Pamanarasa Jaya Dewata Prabu Siliwangi ngawin yaiki Ambet Kasih, jejuluk Rambut Kasih. Ratu Sindang Kasih, jejuluk Pucuk Umun. Ratu Pucuk Umun. Aring sandiwara mah digawe-gawe. Iya. Supaya rame. Ah, nunggu bayaran. Ratu Pucuk Umun, Ratu Rambut Kasih, Ambet Kasih dikawin ning Prabu Siliwangi Jaya Dewata, iya. Raden Pamanarasa. Oh, sawise ngawin demen maning, mau kan agamane apa? Agama apa? Agamane Buddha. Agamane Buddha Rambut Kasihku. Buddha. Ya. Demen maning, yaiki kentring manik mayang Sunda. Di kuno. Agamane Hindu. Hindu. Anaknya Sunda Agung. Iya. Iya. Sakine Bogor. Oh iya ku. Unku Yayune Amuk Marugul. Oh. Iya. Kentring manik mayang Sunda. Mayang Sunda. Oh. Dua keturunan. Siapa kuno? Arane Kian Santang. Oh iya. Mas, iya. Iya. Dilurusaken ya supaya aja salah paham. Sing ning tipi-tipik. Sing tipi-tipik ka. Yang Santang. Oh, awas. Yang Santang. Sawise ngawin kentring mayik mayang Sunda, demen maning rarasan Subang Rancang. Duh lo, ayuk bae. Abi bae bocah ya. Yar. Dilu yar bocah. Ya maksudnya mana-mana dia rabi. Mana-mana dia rabi. Yang datang mesti ping telu hari gelemah Dewi Kencana Ningrum. Oh. Dewi Kencana Ningrum iku anake Syekh Bandar. Ari Syekh Bandar iku kakange Syekh Puro. Oh, Syekh Bandar. Syekh Bandar ku dadi digawa ning Karawang. Iya, mana? Oh, di Demeni ning Jaya Dewata. Pamanarasa. Pamanarasa. Dikawin maning. Oh, sawise engko barang jalukane Dewi Kencana Ningrum Subang Kerancang, jalukane sing pertama sunat. Sunat. Ya ya sunat. Wong Islam sih. Ya ya ingat. Sunat. Sunat. Tak sunat ora. Yeah. Baca dua kalimat syahadat. Nah. Oh, sing tetelune jaluk Lintang Kerti. Iya, matur temen ya. Lintang Kerti. Sing nomor papate jaluk benjang mongko dia keturunan jadi raja mengkone. Iya iya. Wis? Wis. Jalukane dituruti. Sawise ngawin Rambut Kasih, ngawin kentring manik mayang Sunda, ngawin maning Dewi Kencana Ningrum Subang Kerancang. Akhirnya dia anak. Sawise Prabu Siliwangi, ari Prabu Siliwangi mah gelar sing Sayyidina Ali. Oh, Prabu Siliwangi mah. Lamun kandha Prabu Siliwangi oleh gelar Sayyidina Ali telung dina masa pragata. Aduh maning. Dhewe anak pira kulo den? Dhewe anak loro. Sapa kono? Sing pertama Walang Sungsang. Heeh. Uh-uh. Keroro Rara Santang. Iya iya. Oh, Walang Sungsang. Walang Sungsang lawan Rara Santang. Oh, sawise Walang Sungsang karo Rara Santang, kentring manik ora ditonggon-tonggoni. Oh, lepak kuwet paken akan wong wadon. Wong wayuan kaya. Wong wayuan ora ditonggon-tonggoni. Ya Allah, wong lanang kok jelecek lenong. Iya, apa? Yang macek dik yang ngomong. Dari sekang pegele. Iya, iya. Dari kentring manik mayang Sunda ka saking pegele. Pegele. Mau kakian santang kakana. Heeh. Kian santang ka dikepragaken. Wah. Cekingun. Cekingungan, bukan siapa gawe. Gawe, siapa? Enak temen. Aduh,
kita sing tengelane sing ngandut-ngandut. Bener. Ora wayang bergojol ora dipani. Lah iya. Ora ditiliki. Nah, as temen lu. Ya buar kita nih mah. Heeh. Iki ya anak. Anak. Dadi kian santang ka mau ka kana. Dikeperagakan ning Subang Trancang. Ning rabi sejen. Ya ning rabi Dewi Kencana ing rum ka kana. Iya. Oh, berat. Dadi dua anak telu. Telu. Walang Sungsang, Rara Santang, Kian Santang, Arik Kian Santang, Mas Ejen Bok, tunggal bapak. Akhirnya Mas Surur yang mending sandiwara ku bocah telu ku bokat ku kepada bapane pada. Oh, beli Ejen, Bang Agusti Walang Pedang, Walang Sungsang, Walang Pedang, Walang Pedang, Agusti Walang Ma. Walang sira langsung sang sejen bok sejen bok de rabi maning mau kekena sing pertama ka rabi tua kah rabi tua rambut kasih kah rambut kasih ambet kasih kah kana iya iya oh de anak iya anak arane Siti Armila oh Siti Armila Siti Armila ratu sindang kasih oh ora ditilik-tiliki maning dadi dendam Siti anu rambut kasih kan rambut kasih ku iya sampai kapan baik ning anak putune iya iya Subang Trancang iya beli bakal bebantulan pitulung tokang pitung turunan iya oh Ari Rara Santang kan rak gelaki karo Sultan Arab Raja Arab Abraham. Ya Raja Muhammad ya, Abdullah Abdullah Dianak Dianak Ibni Syekh Syarif Hidayatullah iya benar Syekh Syarif Hidayatullah menanyaning Cirebon barang Cirebonnya kenang musibah jaluk bantuan ini sindang kasih gua maja singgikong on Pangeran Muhammad Muhammad anaknya panjunan digawani pusaka arane Kujang Bayu Nur Koneng ketemu biru Bayu Nur Koneng Nur Koneng nah Kujang Bayu Nur Koneng tidak pernah pusakane iki nah Baka Kian Santang disangoni pusaka Kujang Bayu Nur Bodas Bodas Tejen ya Baka Walang Sungsang dhewe pusaka Kujang Bayu Kencana. Oh, sejen-sejen. Sejen-sejen. Anu mah kujang kabeh kuwi ya. Iya. Ah, rasa-rasane jek ngono. Penyingkiran ning kono ana buyut kujang. Iya. Yang kok dikit. Alam. Dawa. Alam. Dawa mana? Dawa. Kok dawa. Iya. Oh. Apa pusaka kujang mau? Ari si bijine mah filosofi lambang taring. Ku lambang taring untune ning macan ta. Bener. Dadi ana sing lancip, siung. Siung ana sing lancip, ana sing papak untu ka? Iya. Coba watiru bae lah watiru. Lamonan di utu arep bae. Ya paling bisa nu gelek bae. Iya, iya. Ora bisa mama, ora bisa ngelup. Ora bisa ngelup. Amun di siunge bae. Ya angel. Angel. Dadi ana sing nunggel, ana sing ngunyah, ana sing ngelup. Nah, mau pusakane Kujang Bayu Nur Bodas, Kujang Bayu Nur Koneng, Koneng. Lawan Kujang Bayu Kencana. Ninggane Pangeran Muhammad dibekali ning Syekh Syarif Hidayatullah ya. Iki Kujang Bayu Nur Koneng. Ya. Kujang Bayu Nur Koneng. Kujang Bayu Nur Koneng. Los je, Pangeran Muhammad Lurua tambah akhirnya ketemu lawan Siti Armila. Iya. Sawise ketemu Siti Armila kawin-kawinan. Akhirnya kedadi kerajaan Sumedang larang. Oh. Kaya beli peragat buah pak ini. Iya lamun ditudukaken kabeh kaya. Iya, diketok-ketok bae kan. Ketok-ketok bae ya. Ya iya. Ketok-ketok kabeh. Soale bapak kiyane wis teka. Oh, ya beli. Masalah kembarane riange wis waduh, apa sih kembaran sih ngendi karo Ustaz Guru? Eh, karo Ustaz ku sira sejen bapak misambok. Ya pantes. Lah sejen dulane, Bro. Lamune kaya walang sungsang. Ya kita walang sangit.
Aduh. Lamune walang sangit. Ampun ya. Duh. Jadi Pangeran Muhammad mau duwe gelar. Iya, iya. Arane Pangeran Santri. Oh. Sawise gelar Pangeran Santri, duwe gelar maning jadi Raja Sumedang Larang, Pangeran Natadikesuma. Oh, Pangeran Natadikesuma. Iya, Pangeran Natadikesuma. Oh. Ninggane hari Pangeran Natadikesuma kan anaknya Pangeran Panjunan, sing Cirebon, wis jodoh karo Siti Armila, pusaka mau ilang. Pusakane ilang blas. Kujang Bayu Nurkoneng kakana, ilang. Kenapa bisa ilang? Iya iya. Oh, engko kedadiane nagrak, kedadiane Lingga Jati, kedadiane arahan. Arahan. Udawa. Oh, Dawa. Disingkat-singkat cerita ninggange Pangeran Santri wis napake rambatan gini ya. Iya iya. Wis napake rambatan wis tekan kene lah. Tuh, wis tekan kene. Ning kene tragedi. Oh, tragedi perang. Oh. Perang. Ratu Balingding Waja. Oh. Kedadian Wanantara ku. Heeh. Iki adine Balung Mastaka. Balung Mastaka. Ketemu karo Dewi Rukmi. Oh. Dewi Rukmi. Kedadian asal usul desa Pecuka. Kelingan beli sampean. Iya benar. Oh, asal usul desa Pecuka. Pecuk. Aja bokatan kurang paham. Asal usulnya desa Pecuk. Deleng bening YouTube. Yaiki channelnya Raden Juleng. Benar. Mau disambung-sambungaken. Iya. Iku asal usulnya desa Pecuk. Yuk. Keramat Guyut Ketepeng Reges. Ketepeng Reges aslinya kan Balung Mastaka. Iya. Demen ning Dewi Rukmi. Dewi Rukmi ini aku beli gelem. Kocok. Demen ning Pangeran Santri. Aduh, tapi Dewi Rukmi ini aku. Dewi Rukmi ini aku. Dewi Rukmi demen ning Pangeran Santri ke Kepatiwasa. Iya. Beli mangan, beli nginung. Sampai tetapah mangane asom. Aduh, kecut. Jadi kongkonong goni Balung Mastaka kakana sampai reges ragas kakana. Ragas ya. Ari ketepeng kuasem duduk ketapang duduk. Iya ketapang yang mau. Kok takon apa nih wong tua? Ketepeng ya. Ketepeng ya. Kuasem. Asem sing tua kuarane apa kok? Klungsu. Klungsu mau ya kan mau dicile. Iya iya. Oh. Arane ketepeng. Ketepeng. Tetapa sampai godong pada reges, pangai pada reges, yeah. Mulane diarani keramat Buyut Ketepeng Reges. Oh. Ngakali Pangeran Santri kudu. Saking demene. Sawis kepetuk amprok, Dewi Rukmi lawan Pangeran Santri ngomong Pangeran Santri ini. Yeah. Ya tak terima demen mah. Mung. Aja blenak Dewi Rukmi. Ari Dewi Rukmi ku siapa? Siapa kono? Ari Dewi Rukmi ku ya Gandasari. Oh. Untuk Gandasari pertama. Awal. Iya. Sebab Gandasari jare sandiwara mamung siji. Pengertiane wong mah. Iya. Disangka ku Gandasari kemu siji. Padahal Gandasari jumlahe 99. Oke ya. Oke. Sesuai lawan Asmaul Husna. Benar. Jumlahnya ku sangang puluh sanga. Bener ya bener. Oh kesuwun. Bener. Iya. Jumlahnya sangang puluh sanga. Sing pertama Dewi Rukmi. Iya, sing lorone Babu Dampul. Oh. Babu Dampul. Babu Dampul. Sing lorone. Sampai telu papat lima enam pitu wolu sampai sangang puluh sanga. Gandasari. Mulanya Gandasari tapakannya pirang-pirang. Karena beli siji nih gabus anak Gandasari. Iya. Lo sarang Gandasari. Iya. Ning kene ya anak Gandasari. Wonge beda-beda ya deh. Wonge beda-beda. Hari barang mayatin Gandasari ku ibarat pangkat, ibarat polisi. Iya. Beda-beda. Polisi. Iya. Oh maning polisi, iya. Oh maning polisi. Priben bisa nederni polisiku. Ya pada karo Gandasari ini. Ah, Priben sih. Tikel bokat. Tikelnya ku Gandasari.
Jadi polisi. Gelare Gandasari. Iya, mengono. Gelare iya. Gandasari. Jadi 99. Jumlahe 99. Kenang apa? Dewi Rukmi demen pangeran santri wonge bagus. Iya, iya. Kaya Yai Hasan Wahyudin. Beli kaya Watiru. Watiru. Rai kuliah beliau. Iya, durung dadi asale wis dicetak bocah. Demen lawan pangeran santri. Pangeran santri ngomong Dewi Rukmi tak terima sing arep demen mau ngajak blenak. Dewi Rukmi ali sebenarnya kita kuje wis duwe rabi. Duh iya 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 arane pangeran santri gelare pangeran nata di Kesuma raja Sumedang Larang aran asline yaiki pangeran Muhammad. Muhammad kuburane ananing desa Cicuruk Majalengka. Benar. Bukatan aja pengen meruh kuburane pangeran Muhammad tekan terayu mong ah. Tuh jadi Dewi Rukmi kakana kecewa. Kecewa sawise keputusane pangeran santri ari pangeran santri mah teka ning bantar ning kali Cimanukku mulai di pusaka sing ilang sing arane Kujang Bayu Nurkoneng. Kujang pusaka mau dikekepi ning sapa konon ning Dewi Inten. Sapa maning kono ari Dewi Inten iku adine pangeran Jongkara. Hari pangeran Jongkara kalau Dewi Inten itu siapa? Siapa? Ya ini putune Buyut Kecik. Anaknya Andayasari sing jejuluk Nawang Bulan sing patutan lawan Jaransa. Jaransari menengnya ini pulau. Pulau Mas. Pulau Mas. Jadi Pulau Mas ku sing nonggone ku Ki Buyut Kecik. Ki Buyut Kecik karo Andayasari anake Jaransari sing digelar Wergi Nata. Wergi Nata. Wergi Nata. Wergi Nata. Dia anak loro. Bisane pusaka Kujang di kekepingan kun kupriwe. Dewi internet demen pangeran santri. Iya iya. Oh. Dading ko lanjutan ceritane anak mauku panitiane. Iya iya. Keramat Buyut Kujangku. Heeh. Dadikin mayas blapapa bokatan engko ya blapapa sakentak jelasaken blapapa. Iya bener-bener. Kenapa? Ning lamaran tarung ana Buyut Kujang. Iya. Ya mau kah? Tetap ae pangeran tadi Kesuma kakana. Pangeran santri Raja Sumedang kan. Jare dhewek mah ngudari Gombal Sinangling. Gombal Sinangling. Kujang mau kah dikekepi ning Gombal Sinangling. Apa je Gombal Sinanglingku? Iya, ono. Ari Gombal Sinanglingiku ndeke Andayasari Nawangwulan warisan sing Ratu Kidul. Dewi Biang Badralala. Dewi Biang Badralala ku sapa? Siti Saidah. Oh. Siti Saidah ku sapa Ratu Kidul. Ratu Kidul. Santrine Nabi Kidir. Iya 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 iya. Beli sembarangan ceritake cerita tua. Tua. Ya, masih mending iya. Ngandakaken Kang Ulis. Iya. Ngandakna rakyat lamaran tarung. Cocok. Ngandakaken Kang Lurah. Cocok. Dijotos. Duh. Lara-larane dibacok. Iya. Bakal ngandakaken keruhun. Oh. Beli bener. Beli selamat didorong. Tapi mudah-mudahan rakyat Panyingkiran kula lah sing nanggung dia papain dia. Iya. Ijin. Wis tak ijinaken. Pulau Mas wis. Buyut lamaran tarung wis, Buyut Kujang, waledan ya wis kabin. Mudah-mudahan selamat ilangaken penyakit sing melanda ning Indonesia khusus. Ya iya pindah aja lah. Nah terus ya, kepriye lu Dencang? Teruhun urusannya kita. Ya. Ku bisane Kujang ning lamaran tarung ana Buyut Kujang, iki tapakane pangeran santri nata kedik nata di Kesuma pangeran Muhammad. Lakine Siti Armila ya rambut kasih si. Ratu Sumedang Larang pertama. Sawise
Dewi Inten meru, pada bae Dewi Inten gak puas, kecewa maning kan. Ah oh, iya iya. Karena Pangeran Santri ne dhewe dhewe rapi. Akhirnya ya wis jare Dewi Rukmi. Ya wis ya Mas, ari sampeyane dhewe rabi mah. Kita gak beli bakal maksa. Iya, benar. Blenak. Kita ki dianggepe pelakor. Iya. Lamun jaman sekin kah? Rebut lakine wong. Oh, wis demen sing kaduan bae. Aduh. Karena Dewi Rukmi dhewe pisilan misi tugas saking Cakra Buana atau Syekh Sarif Hidayatullah kongkon ngoleti tanah mencos. Ngendi kono? Oh, tanah mencos. Tanah mencos. Mulane ning lamaran tarung ana beli duit mencos, Bu. Ngendi mencos iki? Ana. Beli sembarangan apa? Buyut mencos. Buyut mencos. Tanah mencos. Tanah mencosku ning tugu ya ana, ning lamaran tarung ana, ning gabus ana, ning losarang ana, suka selamat ana. Tebelah jadi tujuh pirang-pirang. Iya barang mencos. Mencos. Barang mencos. Tutup pakai angger baik pun buat di rumah. Rimes sih. Bi dibayar dengan buku Wunenda. Ya barang tanah mencos. Tanah mencos, lemah mencos. Oh. Duduk barang mencos. Angger baik di rumah. Yang mending kuno anak-anak kabeh. Mana-mana anak kabeh. Mulane ning lamaran tarung anak Ramat Buyut mencos. Untuk tapakane si tapakane Dewi Rukmi Gandasari. Santrine kuhu Cakra Buana najana jin tapi mualaf. Wis Islam. Jin Islam ya. Go. Dadi Islam masing bengin enggak ning lamaran tarung mah wis ana sadurunge sampean-sampean iku. Iya. Sing pertama Dewi Rukmi, sing kelorone Pangeran Nata di Kesuma. Iya. Ku katelune Ki Payin. Sing jejuluk Imam Muhyiddin. Imam Muhyiddin. Pun ku kakange. Dadi sing bengin ku wis ana tertanam ning kene kuwi. Nah, kenapa bisane diarani panying irang. Iya. Ini mas singkat cerita ini. Iya. Oh, kang ngulis kandane bakal wong limaan bae. Enak tutup nggon. Ya iya. Ang lurah ning ngombe wabe biasa. Ngesukaken. Ngesukakene orang. Kenang apa bisane diarani panying irang. Ari si manuk rawa pecuk iku duwe tradisi. Apa kok? Kesenian. Sing nenek moyang apa? Iku jaman abad 14. Iya iya. Kesinan apa? Arane bejidur. Oh, sing tarerete kendange gedawa kendang mar gumbret kono. Gumbret anak-anak anu. Jidur tiruk bejidur kendange gedawa karo kelapa. Oh, ana 3 meter 2 meteran mah pendange kok. Oh. Jalukane Dewi Rukmi nalikane asal usulnya bisa pecuk tak kena. Iya. Oh. Ampan bokatan pengen jelas kah? Pokon deleng YouTube. Deleng YouTube. Ajak lalen. Apa, Je? Pencetel sing ana gambar lonceng abang-abang e. Tuli. Iya. Oh, gawuru kabeh. Iya. Asal usulnya pecuk waledan. Iya. Asal usulnya sentigi. Sentigi. Asal usulnya cemara anak kabeh ning kono ya. Pak Rimang. Seni bajidur mau kongkon ngiringi. Sing nabu sapa kono Pak Kendang. Sing nabu kendang Wiralodra. Ji. Sing nabu trompet Gusti Wira Permoda. Permoda. Trompet kok. Trompet kok kono. Oh, berarti wasamin keturunan mono ya. Oh, mulane penganjang keseni. Iya. Ning arahannya keseni. Keseni. Oh. Iki tapakane Dewi Rukmi mau kan. Ya wis Mas. Karena kita dua tugas maning. Iya. Oh, sing Syekh Sarif Hidayatullah kongkon ngulet tanah mencos. Kita permisi. Nyingkire Dewi Rukmi kah? Nyingkire Gandasari kah? Gandasari. Nyingkire Gandasari kah diiringi karo trompet, gamelan bejidur. Oh. Karo gamelan bejidur. Iya. Jadi nyingkir penyingkiran kah? Nyingkir sirah. Jadi nyingkire Dewi Rukmi.
karena kecewa Pangeran Muhammad, Pangeran Santri, Pangeran Nata di Kesumane duwe rabi. Jadi ngenes. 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 Demeni mengelaku. Ini. Pada ketuan Yaru. Jadi Dewi Rupi kakana ning lamaran tarung kang ngenes. Ngenes. Iya, dadi nyingki. Demen mas sampe puasa. Ayo kowe puasa. Ayo kowe puasa. Loh. Sampe mak asem pada reges. Pada reges. Wong mah pada demen kabeh. Cocok. Sing didemeni wong biar rapi. Duh, duh, aduh nara. Gila-gila ya mas. Jahat. Kanggo ngilangaken jejake. Iya. Ya wis, ya mas. Demen tak simpen. Ih, kaya lagu Biden. Ana kono lagune. Ana lagu sing kaya ngapa nembang? Nembang. Gula watu, gula pelincian. Terus bocah nembang ora petah ora apa. Kian sing jare demen kesimpen. Ya. Alias cinta terhalang do. Cocok dosa. Lagu kabeh, lagu kabeh. Ana ning lagu kabeh ya. Ya wis titip. Kang Mas, Pangeran Muhammad, Muhammad. Pangeran Santri, ya. Pangeran Nata di Kesuma, ki, tanah mencos oleh Mbak Badi kita ke Eropeana. Urusana. Urusana. Jadi benjang mengko, setana mau kan, diarani keramat buyut mencos. Keramat buyut mencos. Oh, jare Pangeran Santri nih. Iya, iya. Leban di Kenuru ya? Hah? Mencos ya takonan wong kene leban di bu arep takuru sirian ya bloli dengan ibu kune kan ngene guru sirian enak temen pani karo apa guru ya wis nyingkir Dewi Rukmi gak kena bari udan tangis gak kena iya Dewi Rukmi gak kena nyingkirkan ya wis benjang mengko padukuan lamaran tarung iki lamun dadi desa lamun desa diarani desa panyingkiran oh iya iya dari panyingkiran nyingkire Dewi Rukmi karena demeni wong duwe laki demeni wong duwe laki tuh nah si kene kingkone gimana kene ngulon ngulon mana ini ngulonku mana ngulonku mana iya nah kok kedadiannya sentigi sentigi anu kedadian cemara cemara kedadiannya kertasari kedadiannya losarang mengkone aku kunu tapakannya aku mengulone mengulone aku kunu sing Dewi Rukmi iya tak Ariano si desa dasir kuning aduh iya kan ngandel beli kunu desa kun kurang beli weru desa dasir wis digusur bocah monok-monok akan bocah pun kita gang rungu watiru ruan bae ru rungu bala desa ngapa dasir lah ya ya bala desa ning galuwok iru bocah ya angger bae kunu watiru sing ana cemarane tuturu ih paham temen rupane sering mampir bohong yo mampir gare sama sawah engko ya pada bayarane kan tuh kenang apa diarin desa panyingkiran iya, iya. Ya mau kan sumingkir Dewi Rukmi gak kena rasa kecewa Pangeran Muhammade iya. Pangeran Santri duwe rabi oh. Ya wis ya mas titip baik ulama sing pertama sing dititipaken dititipaken buyut mencos lawan desa panyingkiran karo desa kinki karo seni budaya Becidur oh. Sing ana ning pecuk. Heeh, iya iya. Nangko kujang mana maning kujang mah. Sejen ya. Sejen maning. Engko ketemukan karo Dewi Inten. Iya iya iya. Dewi Inten iku anake Andayasari Nawangwulan. Oh, benar. Ari sebenarnya mah dudu Nawangwulan kun. Siapa kun? Karena sing iku jeneng Dewi Nawangwulan. Jadi Dewi Andayasari. Arane mah. Arane mung bocahku ayu kaya wulan purnama tanggal 14 tanggal 14 iya jadi ayune Andayasariku kaya nyawang wulan oh kaki dudu nawang wulan dudu nawang wulan Andayasari sama aduh Dewi Andayasari iku ayune kaya nyawang wulan sing roko kakene watiru tiru jadi ayune kaya Dewi nawang nawang wulan Oh.
Iya. Ora nyawang, nawang. Nyawang wulan. Pelut. Iya. Nah, gunggu asal usulnya panjingkiran, iya, keramat iya. Buyut mencos. Keramat buyut mencos. Tapi kenapa jesek ini anak penyingkiran lor? Anak kidul. Penyingkiran kidul. Iya. Iya. Nah, sawise dari penyingkiran ning abad ke 14 sampai 15, 16, 17 iya, iya. Iki nginjak ning abad ke 18 ning pertengahan nanjak brene. Oh, ning perjuangannya wis bangsa Indonesia iya, iya. Ya iki sentot sentot Alibaba. Oh, nyingkiraken wong Belanda sing nyerang ning Kujang iya. Ning Lamaran Tarung digawe roro. Engko kedadiane pranggong, pranggong. Kedadiane pranggong, perang gedean. Sidadadi, sidadadi sidabringin. Sidadadi, sidadadi sidabringin. Oh, ya sida, sida. Dibelah di Mekar dadi roro, apa-apa? Dibagi prajuritku, tentarane sentotku. Iya. Dibagi roro. Jadi mulane anak penyingkiran lor, anak penyingkiran kidul. Jadi pertama sing mekar penyingkiran yaiki sentot. Oh, lamun sejarah lewat pun sejarah kian. Kedua, bakawis penyingkiran lor, penyingkiran kidul. Iya, iya. Baka penyingkiran iki tua. Tua. Ya mau Dewi Rukmi kakana. Menes kaya. Menes kakana demen Pangeran Muhammad ka. Nyingkir dewek ya. Oh, isin dewek. Duh. Oh, dadi. Temen beli di lahannya ini kok. Oh, ya lagu maning ngarane ka. Iya sih. Hari sahabat kupirang dina sih. Hah? Sahabat. Lah, lo manak-manak kah kan bocah. Ya, abad wolulas, abad itulah, abad 16. Ku sahabat ku bilang dina sing seabad diku watiru 100 tahun 100 tahun ya Allah ya Rabbi sing awit sira masih tukul semene karo durungan abad nyengit payah wis pirang tahun kaji ki kita umure 70-an ya Allah pinganan wis tua gede 70 tua ciru 70 tahun semene semene oh bareng-bareng turu likur mainan Rolikurna pisan. Rolikur luwi. Luwi ku mekilu. Iya luwi. Berarti kalah sampai usianya ke gunung. Kalah iya. 70 tahun semene gedene. Nah. Watiru. Rolikur luwi. Rolikur luwi. Iya. Semene gedene. Gedene. Ketek ning Banjar. Umure 400 tahun. Cilik banget. Kalah karo ketek dulu. Tua. Ya karo ketek pas mene kan atusan taun diru. Tuh, sedulur Raden Juleng ning ngendi bae anane? Ibu kuwu Bapak Ulis Hambali rakyat lan masyarakat penyingkiran lor. Iya. Nembe bae mau kula bedaraken asal usule Desa Panyingkiran Lor. Iya. Sehubungan yep. Bapak Kiai iya. Hasan Wahyudin Wisterta oh kin gantian ganti wong kene bosen kari sedene bae iya ndelengaken kaji bo karo watiru iya. Sing awit sore kumis be sampe pedes penang lebi pokoke terang macepit kurang penak anakan lebih. Dari kurang lebih yang jaluk ampura okay. Bokatan anak sing salah yang jaluk pangapurane lawan rakyat panyingkiran lawan keruhun sing ananing panyingkiran bokatan salah ucap anak putu yang jaluk ampurane bila pribadi yang jaluk ampurane bokatan beda pakem bokatan beda pemahaman lawan sesepuh ahli sejarah sing ananing panyingkiran kula akhiri billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillah alladhi ja'ala al-ardha firasha was-samaa'a binaa wa anzala minas-samaa'i maa'an fa akhraja bihi
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Kang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, binisepuh, tokoh masyarakat, wabil khusus bapak ibu tuan rumah, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara walimatul arus. Moga-moga kang dinikahaken puniki bisa membina keluarga kang sakinah, amin ya rabbal alamin. Pas ninggange undange DND dongeng dan dakwah one hampir mawawan kula ngunduraken beli sanggup karena posisi ning Cirebon, tapi alhamdulillah dongenge durasine rada dawa, senda korbane wong telu dikit kula sing rada kari-karian alhamdulillah. Mau wis diceritakaken tentang riwayat sejarah kehidupan ya panyingkiran lor kiyemah ulama kandane ki tentang bab pengantene. Karena pak kadang-kadang kula lan panjenengan sami membina rumah tangga pengen emah dadi keluarga kang sakinah, pengen emah dadi keluarga kang adem ayem tentrem selamat dunia sampai akhirat. Priwen jeh kang kira-kira rumah tangga ki dadi keluarga kang sakinah kabeh dalam kehidupan ya, ketika kanda tentang ayat Allah Subhanahu wa taala yang tersurat dan yang tersirat ya, jare wong-wong belajar mah ayate ku ana ayat kang tersurat ana ayat kang tersirat. Bakas sing tersurat ya kan, bakas sing tersurat mah sing ditulis ning Al-Qur'an kabeh wong bisa belajar. Suwe ora pati suwe baka hanya sekedar bisa ngwaca, tapi baka ayate Allah Subhanahu wa taala kang tersirat iku belajare beli cukup setahun rong tahun. Maksudnya jekang baka belajar Al-Qur'an mah satu dina mungkin bisa, satu tahun mungkin bisa, tapi baka kanda ayate Allah Subhanahu wa taala kang tersirat apa inggih punika kehidupane kula lan panjenengan sami, termasuk kehidupan membina rumah tangga. Aja maning ayat tentang membina rumah tangga lagi ayat belajar wiwitan gedang beka sekolah iki SD dikit 6 tahun, pragat SD ngali meng SMP telung tahun, pragat SMP ngali meng SMA telung tahun, berarti rolas tahun ditambah kuliah patang tahun, ternyata durung paham-paham macan ning gedang priwen carane nandur gedang, priwen kira-kira godange uwe gede priwen lamun kira-kira nandur, lamun uwe ngalor-ngalor kabeh, lamun ngidul-ngidul kabeh. Tapi durung selesai karena dahu S1 kuliah maning rong tahun ning S2, berarti rolas tahun ditambah 6 tahun jadi wolulas tahun, ternyata masih durung paham. Melakukan penelitian disertasi penyelidikan tentang gedang sampai bener-bener paham tentang gedang, akhirnya oli gelar profesor, arane profesor gedang. Iya ya sing nyelidikane gedang. Ana maning wong sing penelitian tentang satuan kang arane coro. Kenapa coro bisa urip ning endi ora dihajar racun beli mati? Mati uripe ning kotor-kotor bae tapi ora iya ora embu. Wong-wong pada geger corona hari coro mah ya ora empu. Akhirnya diselidiki tentang coro berapa tahun? 25 tahun dau bisa paham tentang coro. Oh ternyata coro paru-paru anak lorokin seronggotnya kirnaya pemancare, makanya coro dia pakak-pakakan beli mati-mati tapi stroke diwalik ya mati deh ya coro kayak
Nah iya, binatang yang paling menakutkan. Kenapa jakang menakutkan? Yang sinarane corok nguyuening jempol orengening lambe. Iya, makanya kan diselidiki tentang percoroan telung puluh tahun nembe wong mau oli gelar profesor arane profesor. Oh, profesor coro maning digemah. Iya, apa maning ketika kanda tentang ayat Allah Subhanahu wa taala kang arane membina rumah tangga. Makanya sampai hari ini belum ada satu profesor pun yang bisa membuat priwencara nih kira-kira keluargane bisa sakinah. Kenapa? Karena memang ning tempatnya beda, suasananya beda, strukturnya beda, geografisnya berbeda, akhirnya rumah tangga gayae beda-beda. Rumah tangga ning panyingkiran karo ning arahan wis rada beda. Apa maning karo negara Arab? Bahkan ning Arab sinaran pengantin lanang ya tak kaki ditakoni arep nglamar anake kita ki duwe pirang miliar. Bahkan ning tanah Indonesia khususnya bagian Dermayu tekak ning wong wadon ki nglamar modale pira? Bismillah. Apa jangan ya sebismillah bismillah ya wis. Mas kawine yang jaluk ning sama. Iya. Lah iya. Bapak ronteke angger bapak. Mung hanya sekedar bismillah modale aku meminang dirimu. Ora duwe harta, ora duwe benda. Akhirnya rumah tangga kang ana ning tanah Jawa iku berbeda karo rumah tangga kang ana ning tanah Arab. Bahkan ning Arab wong lanang kang kuasa, wong wadon kudu patut, kudu nurut ning wong lanang karena ning Arab sing modali wong lanang. Bahkan ning panyingkiran ya kader lanang tekan gawa alu, sing wadone gawa lumpang. Urip mekaya bareng blenak bareng, maka ketika ana wong lanang kawin maning berarti judule pengkhianat. Jelas? Ya iya, ya tapi kan ini sunnah Rasul, kampleng dasar ya. Lu Rasul juga, baka arepan kawin maning, lulus kawinnya, tapi aja gawa-gawa kanjeng. Nabi in marep kawin maning, gawa kanjeng, ini sunnah Rasul, sunnah-sunnah priwene. Ya sunnah sote, ini ngarep, bisa nyokopi segala. Gala lah, bahkan ini kene, yang makanya bareng sih. Sing lanange mbeca sing wadone dagang pindah. Terus begitu waya suki, sing lanange kawin maning, si priwene-priwene. Oh, cekun ya iya. Karena apa? Karena situasinya berbeda. Makanya membina rumah tangga. Syarat dasarnya itu apa, Jakar? Syarat dasarnya tetap bakal uang uripe pengen adem, pengen ayam, pengen tentram. Lakukan semuanya itu atas dasar beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ning awal-awal sedurunge napal ikrar qabiltu nikah wa tazwijaha, sedurunge anak akad kuwon diucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Yakinaken tetepaken ibadah kula lan panjenengan sami nglakoni pernikahan kian berdasarkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan judul yang ibadah wis mangsangara sesek, mangsangara dugal. Kenapa? Karena orang deleng apa-apa, orang deleng siapa-siapa kian perintahe Gusti Allah. Wong lanang ngopeni wong wadon, kenapa? Karena perintahe Gusti Allah. Sing wadone mbakti karo lakine dudu karena emane laki, dudu karena sayange laki, tapi dasare perintahe Gusti Allah. Bakal kabeh sandarane meng Gusti Allah. Wis lakar wede, lakar puteke. Senajan ape PPKM diperpanjang maning. Perpanjang ya sampai tanggal 30. Pengumuman maning ya lumayan seminggu prakat suwe-suwe ne mebang mah. Loh maksudnya
cekang. Ya Gusti Allah ku Rahman Rahim. Ya tapi bagina Rahman Rahim ya cekang kenang apa ana corona. Corona iki ja apa kin ki Rahman Rahim ya Gusti Allah? Apa adab ya Gusti Allah? Apa bencana saking Gusti Allah atau musibah dari Gusti Allah? Kula mandelenge tetep kin ki Rahman Rahim ya Gusti Allah. Ya jare Rahman Rahim ku cekang dadi nek ku sengsara wayahe ditanggap dibubarakan. Sound system wis dipasang dikukut maning ya jadi kure tukang sone kura. Iya sing namen pisan kan tukang shooting kan. Arep njaluk bayar yang durung menggawe dau masang cagak bae. Ya ini tukang sound mah pantes mau wis ana panjere ora, ana sing gundule gede-gede. Bareng tukang shooting gawe tas dicangklek bae. Ya iya, ya tapi ini bencana ya bencana sote jare sampean sing ngrasakaken blenak. Loh maksudnya jakang apa ana wong sing rasakaken enak dengan munculnya corona ya ana lah sapa jakang pabrik masker ya jare pabrik masker ki corona ki rejeki kita belai lah rejeki balik bakal jare tukang pabrik masker belai sote bencana sote ya jare tukang son jare tukang tenda jare tukang rias jare tukang shooting ya termasuk kita lah. Ya yakin bisa tekan kene-kene gagal sih asli ini mah kini please gagal asli ini mah akhirnya oper mengcerbon minta runing panyikinannya wes ulis kembali jenis-jenis hajatan ya yang ngarep mong yang mau negara ada geruduk ya karo kita perangannya kiwa waya hajatan orang undang-undang aja ini semua cekin loh ada geruduk ya bareng wah disetrap ning almarhum oh beloli balikku di kandang di sel kira. Ya pada waktu zaman semono, yuk ya pun kemarian dari jertulis dari ketua Golkar kok. Kok camatan jadi gigi ketua Golkar gigi yang gua dikerangkeng beli metu seminggu. Gua luang pada gulati kuin telepon menem beteman orang berdoa sementi melesati aku. Orang ketemu maning waya zaman corona gigi. Jadi cakang corona corona iku Rahman Rahime Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya tapi jika kita semjaya sing sengsara sing beli mebeli kok bisa makon ya kan ya baka yakin wa Gusti Allah Rahman Rahim ya tapi corona ya corona kin ki Gusti Allah ku lagi ngedengakan manusia ncang aja belaga-belaga aja ngelawan baik karo kita durung takutunakan malaikat durung takutunakan pasukan langit nembe sing tutunakan sing lembut-lembut sing arane kopi. Negara sing rasane hebat saya negara adikuasa sulitan negara sing bisa gawe senjata apa bae sok begitu mudun corona arep ditembak karo apa maksudnya apa untuk menunjukkan betapa hebatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya tapi kita susah ya jamak setahun rong tahun ya alhamdulillah ya tapi ya susah so jare kita sing kenang efek ke tapi bakal jare pabrik masker ya kan jare wong-wong sing mengambil keuntungan dari corona ini adalah rezeki baru enggak makanya bakal belajar ku ya kabin delengnya aja separo separo termasuk pengedaran vaksin kun mau begitu anak vaksin awas aja divaksin kun ini sing divaksin ke ake sing pada lara masih ake ke sing pada laras mana vaksin di wah diubak-ubak bahkan terus divaksin gue juga sing mati yang ake gak sing ngurip karo sing mati nek awas nyebarakan berita ke sing bener tujuan negara memberikan vaksin apa jare dewek negara ku emanin rakyat gak disuntik dalamun bayar Sinovac 500.000 wah kin negara sing bayar disuntikakan dikane pada Melayu. Nah akhirnya PPKM maning tambah maning tambah maning ya wis ayu baik kita mah kadarga masih ngeluyur bayar yang mas ya. Iya ya siapa tahu mau serbon kaulan hanya sekedar ya kan sekar kentir yang kentar pegawang angin yang kentir kegawannya bubak luar babar luar mereka pun salaman balik yang resek wah. Nah iya, lah maksudnya enggak ada yang susah ketika tujuannya itu adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Rahman Rahim, tujuan corona ya bari weruh Gusti Allah kusing kuasa. Mun selama kin kan perangsane kita sing berkuasa.
Gusti Allah maka dari kemenang baik beli revel je Gusti Allah. Dah sampian dia lingakan karo tsunami ya ora iya wong penyingkiran. Ombak semana dubur kadeleng ombak endah je kadar kening Aceh aduh di tsunami pak. Iya. Hajar banjir puting beliung ning kanak-kanak kene maje selamat je sira. Iya. Nah iya, jadi Gusti Allah ngudunakan korona serogar pelaju menti. Bakal wis krungu berita kang lara sore mati esok, lara esok mati sore. Dia cari dalang mau maka. Dia kan durung lawas wak. Bakal esok-esok di masjid nge subuh speaker kerokok. Innalillahi wa inna ilaihi roji'un dela maning jam setengah wolu krokok maning innalillahi wa inna ilaihi roji'un ayo sudah dipilih siji-siji durung gentar-gentar maksudnya apa? Yo balik maning mengdalane Allah subhanahu wa ta'ala supaya apa? Uripe adem uripe ayem uripe tentrem kenapa? Karena kita memang gawening alam dunia aku dikongkon Gusti Allah lu terus sing bayar Gusti Allah akhirnya beli mikiri apa-apa beli mikiri siapa-siapa uripe pujareng kono kan oli bantuan covid alhamdulillah kan oli bantuan rasdok alhamdulillah kita orang oli apa-apa Gusti Allah maweruh pasti dipayu rezeki akhirnya adem uripe lempah beli kesirian pak iya hari kun mauli kita mah dulu rese anak ini kira si makan nengku ayana gak orang tak tutup nak kandangnya hari anak marah lah maksudnya aja kan rongokakan sing arane rejekiku sing bagi Gusti Gusti Allah duwe sifat ar-Razzaq. Awit kapan Gusti Allah duwe sifat ar-Razzaq? Awit awal sampai tekan akhir. Berarti sing bagi rezeki siapa? Gusti Allah bukan departemen keuangan. Bagi Gusti Allah sing bagi rezeki berarti kabeh makhluke pasti kebagian. Gede cilike ya tergantung nasibe. Kan oli berarti rezekine kan kita ora oli berarti durung rezekine aja dugal bae aja sengit bae dan maksa-maksa pengen oli gak marah kamaning kuwu marah kamaning arane dicatet tekang kanaki keloncat taranki nang tutur rezekine kenapa? Karena bakal wis rezekine mabli bakal melayo tapi bakal tutur rejek ini senajana wisni ngadepan mata angger beli kepangan contoh aja kan contoh pragat hajatan ulis kembali nganakakan syukuran kan jare biasane wong arahan maarane balik peturun ya ngundang ibu-ibu jamiah marhabanan gruto sing diundang pada mangkat jamiah jumlahnya wong satu ternyata ana sing beli mangkat siji secara akal sing bakal mangan berkat ki sing mangkat tasih beli mangkat sing mangkat sing beli mangkat beli keduman mung yang Gusti Allah sing bagi rezeki ki begitu jamiahan pada mangkat kabe ya wong siji beli mangkat tulis kembali kan biasanya jamiahan kijane wong satu karsini jementi anu jelis jekar sini aku lagi lara dadi beli mangkat akhirnya bebisik ngerabine mah jekar sini aku jebeli mangkat ku lara dadi melah jek kiriman maune ngobeng kene nek akhirnya buntal berkat kanggo bikar sini gerata diaterakan sing jam iahan maning kene daun membe macam marhaban kar sini sini ngumah wismangan jelas jelas bareng sing mangkat jam iyaane tekan kono beli dipai mangan langsung wis dadi buntelan kamber luwe praktis wis selas jemangane ning umah dadi wong siji oli berkat sijian iku wayahe balik mambat dalan akeh motor akhire tabrakan bedret berkat mintal kecemplung ning sida mangan beli kuwen sing arane rejeki
rezeki. Apa maning urusan bagian bantuan COVID? Si Loroli menengah wawis. Ngancil-ngancil aga bati sesek dewek. Dabak adutu rezeki ini mah usulah kakayang apakah ya anger mangsa. Oh iya, ya bisa aja maning kun bantuan COVID bukti ini berkat mau simbangkat orang kebagian. Ya kebagian sote sing tuan rumah ya tekan dalan tabrakan. Ya jadi yang singarane rezeki sing bagiku Gusti Allah blingara korup blingara kesasar. Jadi uwis adema aja nyengiti RT. Unwa RT sing ora weru-weru diosok-osok. Saking RT-ne ora gelem usulaken, mbuh RT apa aya konon. RT disengiti wong sing oli, disengiti jertulis, disengiti pamong desa, disengiti wayar remek dhewe urip kaya konon. Lah apa sih cek kang remek? Wong urip ning alam dunya, sok. Wong panyingkiran, sampean papagan karo wong sing disengiti, berak ta sesek. Berak ta sesek? Sesek. Ketemu karo sing oli bantuan, weteng terus sak ora. Nang sengit sih. Iya, papagan karo RT wetenge sak maning bareng gel wong sengit kabeh bali kampek sura kukurane. Ya kenapa? Karena ngeleng-ngeleng uang sesak. Sesak baik. Kenapa jadinya sesak baik? Karena uripe orang gumantung maring Allah subhanahu wa ta'ala. Coba sih dilempakan. Ya kader gora kaca kapira. Si ngolia semono. Si ngora oli anggar semene. Kader si ngoli bantuan. Lop oli bantuan. Telung atu sewu. Nematu sewu. Tas oli bantuan kok kaki mengalpa. Mengindomat. Tukukin. Tukuk entok. Dinakun gak. Suki ini ngelongop balik. Tadi uwes aja kesirian menang kan oli alhamdulillah bagian kita ora oli ga Gusti moga-moga tak kakak kendalan rezeki adem kaya konon dika menyengi tinggal wo. Halo halo iya tadi ya kang yo balik maning mengdasar awal apa kader wis ana sing ngatur Gusti Allah ya tapi bagian rezeki sing ngatur Gusti Allah kecekak ari urpe melarat bae masih ngendi arepan seneng e. Makanan makanan dong sing aran seneng ku Pak Bu ora urusan karo sugi atawa melarat. Ya ya bakal wong sugi mah seneng jare sapa. Apaan aja kang wong sugi susah sok delengen. Umay gedong mobile akeh, sawahe ambak, duite miliaran, tapi dinggoni klambi warna oranye, tulisane KPK, susah ta seneng. Susah ta seneng? Susah? Sugih beli bocah anu. Sugih. Ya ternyata sugih juga tidak jaminan untuk menjadi seneng melarat malah justru wong melarat sing ake senenge buktine tengah yang wong ngining kene pinggir dalan masih cekakakan baik ah melarat berarti sing ngopo juga. Nah iya yo kenapa sok dibandingaken wak wong melarat karo wong suki sing ake senenge siapa sok jekang contoh dina raya wong melarat beli duwe apa-apa. Wayahe sore umay digedhog assalamualaikum assalamualaikum salam apa jenang to anu jewaki anu jangan ayam je sing semak karo kupat wong melarat berak beli seneng beli alhamdulillah nang kasuwun ya nang ya kasuwun waran mbok iraneku kesuwun berake wa kasuwune beli sepisan iki mangkok igage ditampani begitu ditampani disaleni braget disaleni beli gage diulungaken dibasu dikit saking apane saking berage wah mangkok dibasu bersih ngelati sebret beli nemu iki klambine dewek mau sebret iya iya nyebreti mangkok ke iya terus dingekaken nang waran bokirane kesuwun ya kesuwun berulang-ulang mengucapkan matur kesuwun saking senenge saking berake tapi surok sing dikirim wong suki
kedok lawange. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa anu je mikaji anu kiriman berkat je sing semak ana jangan ayam karo kupat bareng ning mejane dewek wis akeh dewek. Kaya-kaya berak beli wae kaji. Berak beli? Ya biasa-biasa ya wis kesuwun. Nang jero kah gak salenane dewek. Benar? Iya. Berak beli. Malah sing akeh berak ya wong melarat wah. Padri dipai jangan kupat bega alhamdulillah. Sok ditung ngendi bisa jatuh atung ngitunge ning kene pek ning kene. Sing hadir sing tekan ning kene ke wong sugih kabeh ta ana sing melarate. Ana sing melarate? Ake sing melarate. Begitu ya begitu wong melarat tekan dodok asruk ngadiri pengajian ke sing melarat dodok. Begitu sing larate lagi dodok ning kene terus lap sing larate kelalen umae durung dikunci sasabli wong larat sasabli ya ora santai-santai ya usen dah kader ora dikunci gak kader bengilah ayam ya tumben aja kang kono ni disolong arep nyolong apa yang ora gablek gak apa-apa ngumae motor langka TV langka ana sepeda siji beli kuat nambal pisan. Akhirnya dodok ning kene anteng lho. Tenang lho. Tenang. Tapi serok wong sugih sing teka. Begitu teka dodok ning kene, terus lap klalen umahe durung dikunci. Sasa beli. Telepon rabine masih ning Dermayu, telepon anake durung balik masih ning Bandung, masih dodok ning kene ta balik dikit. Balik dikit. Waya teka umah, panenan sebelah anak diunjal ning umah. Tidak dipari ini ditaruh ning emper mana-mana beli? Beli waya sampai tekan bengi yang pawongannya lagi ngobeng kabe ini muli sora jadi lakasi nganjing-nganjing akan pari tekan esok turunnya ning jabatan ning jero dirubung lamuk beli atis beli enak kayak kenen menang les kamu ngeneng-ngeneng sing laratnya dikit gini rambak gitu. Lah supaya apa? Ya supaya aja prangsane bakal wong sugih ku enak. Hadir ge bakal wong urip ku sandelenge katone enak ndeleng ibuku ya enak di ibuku mah. Ya kan nginoli kien kinoli kien ndeleng lebih ya apa maning lebih ana wong kemuyu duit, ana wong nangis duit, ana wong tukaran ampleng das ya suwe-suwe ne Mas. Ya ya kan lah kita dewek pernah dadi lebih wah. Duit-duit leban dine ada masyarakat penyinggiran orang atau kacek kapira karo arahan ya lah apa sih jangan ya sok baik bahkan ada wong mati lebih sama temenan kini ngurusi yang ngadusi yang jejer lawan ya kan ya ngulesi sok gala-gala wah ya bayaran apa ada baik harus nyembayangi selawatik apa kita menceplok baik wah anda ke lebih kini aja wani ngomong ke beda-beda leban dine maning wong tak buka angger 5000 sih walau omongan mau wani pating sranging wong bakal ada wong kawinan macam ngulu je tekane wong mati melelet je lebih ayo ya beli omongan makanan kok mau esok lebihnya teka karun kok dulangan lebih durung wayahe kak wis teka karun naib wingi mana wong mati susuli ping telur desirah menurut wis omongan tayok konon buat apa nih ngaran masyarakat cangkeme yang ngar-ngaran wak ning kuping ini bakal jadi pamong wak dileh kutu tekameng tegal kubuk disambung-sambung nah yang ngurusi cangkeme masyarakat masih pegot-pegot wak sepisan dia pengen ngemo konon gitu pisan pindu ya tek jorna bay manak-manak akan wadel wong suwe-suwe ini tek omong umbang gawe sing ngawi tesuk wa ngawal wong mang pengadilan urusan lagi ning pengadilan wis mancing ruang sidang SMS mancing innalillahi ya kan kok tanggung meragatakan sidang begitu selesai sidang kula sing Dermayu ki beli mampir ngumah langsung teka mang tempate mayit gage siap iku begitu harapan siap wow wong padha ngomong ya Allah be ditelepon beli diangkat susuli ngumai langka hari wingi kawinan gelis teka akhirnya tak jawil mene ngomongnya rada parah kene wis muncrak wa pegel surang
Ngomong apa dikaku? Ya iku jebak ke wong kawinan metekane aku jengulu. Bener, 100 sampean. Mbak ke wong mati mau juga kosi lelek tekak. Iya. Saya punya alasan. Kenapa bakane wong kawinan kita tekane tepat waktu? Karena sebulan sedurunge didaftar. Kewal bek kita kerepan kawinan. Kapan? Agustus tanggal pira? Tanggal 23. Catet ning kita ki. Esok sore tawan, esok bae jauh lebih nikah aku jam 5. Catet ning buku jam 9 tanggal 23 Agustus pernikahan ning desa Panyingkiran Lor. Begitu jatuh tanggal 23 Agustus jam 5 kurang 5 menit lebih karo naib teka. Kenapa? Karena mau daftar dikit. Jadi bokap sampian pengen duwe wong mati lebih tekane tepat waktu. Tolong ge, Pak. Yang buari sebulan-bulan sedurunge mah padurung dina sedurunge be daftar. Begitu bapaknya sampean ning mau wis cengap-cengap marek be kaya-kaya mah bapak isu kiki. Ayo serok wani beli di kaki. Ya kune jakang sapa sing weruh jeneng umure menusa. Nah, sakane. Jadi bahkan lebih tekannya rada telat ya maklum. Kenapa? Karena bonggan beli daftar dikit. Manang bae waktu kinte keloni lah lebih kene. Ah, sesama lebih dilarang saling mendahului masalah mah. Ngune masyarakat enak bae ngomong bahkan yang wong kawinan tekan ya ngulu dah mau daftar dikit. Sampian duwe wong mati dadak bae kongkon kokah. Ya ora bisa jadi makan nih. Yang kaya lebihnya itu tidak selalu standby ning umah. Makanya kudu maklum. Oh konon ya iya. Jadi pernikahan, ya pernikahan itu asas dasarnya apa? Ibadah. Baka dasarnya adalah ibadah. Pengabdian terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Uripku adem wa. Laka papa beli duit-duitnya tetap berbahagia pribin bahagia nih cakang wong ora duwe motor wong ora kader Panyingkiran ki kapan sih mulai enak ki ulok lawas bulak balik Panyingkiran yang tahun 70 siapa sih duwe motor serok Panyingkiran ayo serok les anak pira wong duwe motor tahun 70 kene iya wong tahun 70 boro-boro motor dikaku ana motor liwat ditepake diambungi wong kene. Ayo ya beli. Listriknya mancing durung. Jagate peteng ribet balane. Aduh wis bakal liwat mene wa kita bengen sepedian ki bakal mancing sepedian liwat mamba mene ki bakal kit beli kita si numpak sepede, sepede si numpak kita lebak kene. Ayo ya beli. Lah kaya ngapa Panyingkiran zaman? Zaman semana tahun 70-an motor langka. Bocah cilik ngopi HP durung waktu pun. Lah kawa dolanane apa? Wong bengen mawa pengen telepon ki nenggone gekrek balon. Iya dolanane kan nganggo krek. Balon taleri benang terus dikelalar mana terus ala alo krungo je sira. Ya niku pingkah. Ya bahagia banget dolanan kayak konon besa dina berarti yang namanya bahagia itu gak ada urusan dengan harta dan benda. Bahagia itu akan dibuat dan dibentuk dari pengolahan cara berpikir dan ketenangan hati nekulak lan panjenengan sami termasuk membina keluarga yang sakinah itu dasarnya ketenangan hati dan pikiran. Baka atine tenang, pikirane tenang, ana duit, laka duit, ngucap alhamdulillah. Makane wong bengen mangelingaken. Karo apa aja kang ngelingaken? Ya kan bak pengantenan kan ana acara bengen mah arane nyembah pengantin ora kana lis. Yen mbo masih ana beli nyembah pengantin sing pengantene dijejer kah terus lebene ngadeg, ya kan? Rakyat lor kidul wetan kulon sanak-sanak wedrak bulas sedaya. Nem sepuh dalar kalian pawestrine kula minang kangemban duta warana yen duta namineng kongkenan yen warana namineng pengucap kula minang ka wakil pengucape bapak kembali saune bengen ngucap ya kan ora nah iya kenapa karena bengen duwe anak inti laras lawas-lawas ngilari
balung lambe ora wewengkon dados ngedalna basa sacuam-cuam nang cung wanoja sapa-sapa kang bisa benjang waras waliya jati-jati temen yang wiluya arep nganakaken acara walimatul harus ngundane langsung DND sandiwarae loro Susi RJT ini siji. Duh, sandiwara loro wae sijine Chandra Sari sijine Bina Remaja kan kah. Lah bakas ini kene kaji bu uke Nirwana Mandala. Bayangin lis lamun Nirwana Mandala yo ora uli 20 juta. Bina Remajane pira, Chandra Sari e pira, durung kitane. Wee dalang top kabeh kana wae bengi iki sing tekake wong top-top manjing. Iya, ya kok bisa ya bisa benang PPKM sih awitem. Ya awitem PPKM. Nah apa ya karena wong tua bengen kan ini pengantin kaki pengantin. Ngulat kanan kelawan kiri jen ngulat narane gegeleng kanan arane tengen kiri arane kiwe. Ngulat menawat wetan wonten teh jaman curilir kadiaan darusane sipun cahyanipun watu kayu ila kejabat cahyanipun kuda emas kudane kuda emas segarane segara madu manuke manuk kepudang kala sinten ingkang winungkon inggih kejaba Batara Surya. Batara Surya ngandika jong wanoja sapa-sapa kang bisa mbuka kuda emas maka bakal kedodokan arta kelawan arti. Ngulat menawat kidul wenten tai jaman curilir kadiaan darusane sipun cahyanipun watu kayu ila kejaba cahyanipun kuda selaka kudane kuda selaka segarane segara pati manuke manuk banjar petung kala sinten ingkang winungkon ila kejaba Batara Sambu. Batara Sambu ngandika jong wanoja sapa-sapa kang bisa bedah kuda selaka maka bakal kedodokan lisa kelawan gendis. Kono ya kun kuwe aja kan kun ku piwara bahwasane rumah tanggane manusa ninti itu akan dibagi menjadi empat fase kehidupan. Fase pertama ada yang menyatakan 5 tahun, ada yang menyatakan 10 tahun. Cenderung aja kan kula cenderung meng 10 tahun. Rumah tangga dalam 10 tahun pertama ibaratnya rumah tangga ki masih ananing penawat wetan ibarat serengenge masih nembe ndongol manuk ke manuk kepudang masih ngerecok bae. Kenapa? Karena durung ana beban anak durung duwe ya kan duit masih akeh. Iya iya itu adalah fase yang pertama 10 tahun pertama. Tapi begitu masuk fase yang kedua, 10 tahun kedua sawise rumah tangga, anane ning penawat kidul. Nanti 10 tahun lagi anane ning penawat kulon, 10 tahun maning anane ning penawat lor. Baka penawat wetan ya rumah tangga nembe 10 tahun, durung duwe beban, durung duwe resiko, segarane segara madu, dodoke pengene iring-iringan, lakune pengene gandeng. Gandengan baka pengantin baru beda karo pengantin bari. Ya baka baru kan nanyaran baka sing lawas ya bari wis. Lah baka pengantin baru ya sok bae titenana dodoke pengen iring-iringan sing wadone nglendot sing lanange nglendot pengantin baru pengantin bari. Nah, ya boro-boro kaya kon sing lanange rada nglendot sing wadone mono kok. Iya. Ya iya. Pengantin baru mah kamar disemproti mambu wangi kabeh. Ya sing wadone masih mambu wangi pengantin baru, pengantin bari boro-boro wangi. Wah, bakal mancing kamar blek ayu putih. Balsam kayu putih ya. Ya kadang-kadang wangi gaya kepokong nganggo autan kah. Dah iya makanya sing lanang ora wani ngomong. Ya akhir-akhir bari nembang yen ayu nggo poto profil potone laki blolingin pil yen bengi lakine njaluk ngomonge wis ngantuk diambung wangi wangi obat
Nah, iya, ndas tersoek maning waruan baitulika. Nah, iya kenapa ya? Karena memang zaman sekin mau konten, Pak. Beli wani ngomong, wakile apa? Ya wakile tembangan, beli. Nah, iya ya kaya sing wadon ya arep ngomong ya beli wani. Wong lanang ngelok-ngelok iki to mambune balsem, mambune otan. Ya sing di alam-alam sing warungan ning kene ya ning kene mah pantes dangdanan. Apa nek kita boro-boro godang dan kader belanja ngel dina ngupai duit 20. Akhire ngomong beli wani, protes beli wani kan nembang. Yen pengen rabine ayu mai belanja aja 20. Sing nganti nggo tuku bore isi kantong langka kertas langka. Wong lanang ana tembangan kin ya indane beli krumu bae. Tembang apa cek kaya kono. Lah lagu teh jeneng lagu wa. Lah apa judule 20.000. Dudu 120 dina bakal 120 dina lagune Susi Arjeti. Bakal 20.000 dianik. Lah apa lu ngapalaken sembarangan dikemeni. Lah gula watu bakal gula watu Dede Risti. Ayo sirok, siapa maning sirok? Wong Dremayu ora lewer lagu Dremayu sih priwe nawit wa. Aja blaga-blaga temen gume koyo kita kan jawong Islam jakang. Ayo harta raban sirok. Wi wong iya. Wah, aku termentok tembangannya kun-kun niku. Ya bleh. Enak lagu Dremayu wa macam-macam. Arep lakon apa be anak ning tembangan. Mau Bapak Raden kok apa cinta ora kuasa. Wah ya macam-macam Dremayu. Mung setahun 300 lagu luwi. Wong ada penyanyi Dremayu kongkon melu mung Indosiar mang selulu. Lho kenapa? Ngapalaken lagu dhewek beli apal-apal. Lha sampai pencipta lagu gawe lagu wis putek wae arep ngemet apa? Iwak wis entok. Sing awit kocolan ngloyor, wader bidak, sembilang kasatan, lele ngosen. Ayo kari apa? Wis lah kentok kabeh. Kari betik wae sing durung dadi lagu. Iya, ya mujair wis ana mujair mundur jek. Lah iya sembilang kasatan wader pitak sepat serawa-rawa. Pragak wayang tok wayange Arjuna wayang gareng Semar ya Arjuna telur Gatot kaca. Ayo apa maning godong pragak wak. Sing awit godong lompong, godong randu sampai tekan godong semanggen didoli. Wis kangkung mek kemersila kan wong dagang kangkung. Nah, makane dalam kehidupan kula lan panjenengan sami kader ga uripi sawang sinawang, enak, bunga, seneng jare sampeyan sing delengaken. Iya kan? Nah, iya, makane lagu pengen sering ngelingaken ka kebingungan hidup itu. Kenapa? Karena nyawang. Wong urip nyawang. Pada bae karo sampeyan delengaken gunung. Bahkan delenge sing panyingkiran masih garang gunung cermek bagus soraya tempo begitu marak ya ruwet nampret ya jare yoyo kan makanan orang bingung aduh bingung wong urip kesawang lir kaya gunung singkat doan bagus sekaya diparaki ruwet ngamprat benar dah senaja ya katone duit kebak sekantong mobil mewah nongkrong gelang kalung gemrombyong dekene ruwet sing naki pating derontong para cuma jual tampang pakaian serba mencrang ari ngomong gumlantang yen oli
ruwet ruwet yen mlaku ake singat. Henda wa bengian menembang-nembangan bari aja ngantuk medikak. Ah, ya biar aja kalah saing bae karo mau badut loro kita dewekan lah tanding waktu khidmat. Nah, iya, jadi urip itu adalah sawang sinawang. Ketika engkau selalu memandang kehidupan orang lain, maka yakin hidupmu akan gagal. Jadi, jadilah diri kita sendiri. Makanya rumah tangga dielingakan. Apa kuncine? Apa titike? Ibadah maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Di situ engkau akan mendapatkan karunia dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Rumah tanggane sakinah. Kenapa sakinah? Karena dipai mawaddah lan rahmat saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Dasare apa? Ya dasare ibadah. Maka ning donga pengantin kau ora kari-kari. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa Siti Sarah. Loh, Siti Sarah jangan iya. Kenapa beli Siti Hajar? Karena Hajar mah rabi keloro. Siti Sarah rabi pertama. Si loro jangan loro Ibrahim, siliwangi papat. Ini bau ke papa tuh rakannya ya. Nah iya siliwangi kah. Nasi ngawit rambut kasih, pentring manik, rarasan apa, subang karancang, dan ini kayaknya ipo haji, cincinannya dia. Oh iya iya, makanya panyingkiran Islamnya lawas-lawas. Panyingkiran, ya si ngawit Ratu Wadon, peragat pun pangeran Muhammad, ya kan? Terus sebisa pangeran Muhammad Kiai Muhyiddin, lamaran tarung, jejak digitalnya masih tercatat. Konene ditutugakan maning. Siapa anak putune kentring manik teka maning wilayah Panyingkiran. Yo kentring manik iya iya. Duwe anak siapa arane Pangeran Welang putune bu. Siapa Pangeran Welang? Pangeran Welang ku wong Cirebone dikenal dengan nama Pangeran Graksan. Kok Graksane duwe anak arane Mbah Imam Prabu. Imam Prabu duwe anak arane Ki Arsyad. Arsyad duwe anak arane Kiai Haji Khalil. Nyebarakan Islam sing tanah Cirebon sampai manjing wilayah Arahati numpuk Arahan manjing Panyingkiran menengning wilayah lamaran tarung kawin karo wong lamaran tarung duwe anak arane Kiai Syafi'i. Ngendi yang par lamaran tabrakan mbombo. Jadi ya itu jejak penyebaran ajaran agama Islam. Oh, dia baru aja ya, harus biasa wah. Ya masa itu tuh kengkau dikit, harus dongeng orang mau kah? Yakin lagi kanda pengantinan. Nah iya, tadi jadi pengantinan Ibrahim alaihissalam. Kenapa judulnya karo Siti Sarah? Karena keluarga Ibrahim yang penuh dengan ujian dan cobaan. Kapan? Pada waktu zamannya Ibrahim karo Siti Sarah. Apa tujuannya Ibrahim membina rumah tangga sampai tekan pengen duwe anak? Tujuannya siji, pengen anak sing nutugaken kanggo ngibadah maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane rumah tangga kang dadi contoh ya Ibrahim. Kenapa? Karena lanange soleh, wadone solehah. Lanange bener, wadone bener. Makane anak putune Nabi Ibrahim ya dadi wong bener kabeh. Anak loro dadi nabi kabeh, putune dadi nabi, buyute sampai akhir zaman. Ibrahim karo Siti Sarah. Bareng wong Panyingkiran anake karepe dhewe. Lho kenapa? Karena mbu niat mbu beli gawe anak iki. Iya niate gawe enak akhire dadi anak iki. Begitu kawinan boro-boro donga boro-boro jejaluk ya Allah nyuwun keturunan kang gelem ngibadah ning sampean boro-boro. Ora jampi ora padu glabruk-glabruk lagi gawe goreng oncom bidadi. Wis aja kegulat wong digane kemening. Nah iya tadi cekang membina rumah tangga itu niatnya apa? Niatnya adalah mempunyai keturunan yang mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lirik aja dene Ibrahim karo Siti Sarah.
rundingan wong loro kang kita rumah tangga selawas-lawas dika umure wis 100 tahun kita ne 80 tahun anak durung duwe bareng ning alam dunya kinki kang sing nyembah Gusti Allah kuming wong telu sampean isun sijine ajar bareng uripe manusa kiblis selawase urip sampean gadange mati kita gadange mati lamun beli duwe keturunan gadange priwe. Ya jare Ibrahim yam puji saro ya wis usaha ora kita tapi beli dadi dadi akhire Siti Saro dawu ya wis kang mengkenen bae priwen saro bokat be sampeyan ki bisa duwe anak le terus kawinen Hajar coba wa Siti Saro nawani Ibrahim kongkon kawin maning saro bengen mesrok saro sekien ya boro-boro nawani sarok kawin maning kepruk iki saroe Nabi Ibrahim ya nawani ya mung Ibrahim ya ke Ibrahim bengen wa sarok Ibrahim sekian sok kang kawinan wo ya kabran Ibrahim bengen ya ora yang kok dikit saro aja main kawin-kawin bae lha kenapa ya karena engko dikit kita isni koro dikit bener beli ginki. Akhirnya Nabi Ibrahim jaluk petunjuk Gusti Allah, ternyata mudun Jibril, ya Ibrahim bener apa kang diomongaken Siti Saro. Akhirnya Ibrahim kawin maning karo Hajar atas restu istri pertama. Akhirnya begitu kawinan meteng wa gelis temen ya kan bergelis ceritanya masa kudu diceritakaken gawene. Begitu kawin karo Siti Hajar meteng jebra lahir anak lanang 100 tahun wa Daud duwe anak berak beli bunga beli sadina dina wa ngemban Ismail ki dodoke karo Hajar sing dadi mengkelek apa ya Siti Saro beli dulu ya Allah bokat kita mau beli mekenin ya boleh tadi jenguk baik karo Hajar sing dimban-ban Ismail apa dume kita mau wis tua ta wong wadon bagian lelos-lelos ke cangkem wotong memedi ale ya temenan suruh makanya aja macem-macem ya iya aja macem-macem ya aja macem-macem wadon ngomong lelos kawin maning ya lelos ini buktinya saro mau nengongkon begitu ngeleng dodok loruan lap maning ora liup maning ora apa maning kabar ning Facebook lanange dodok iring-iringan lop maning wes balik ukurane HP mangsa tua ukurane ya iya Siti ya Siti Saro be mekonon wa sampai tukang panas yang pikiran panas yang weteng blek Siti Saro lara begitu lara ya sing susah tetap Ibrahim ya Allah Saro sing gak kewaras bengi-bengi niliki bari tebejeti Ibrahim bawa belu kaya lanang kene rabine lara-lara mbok kira kok ya balik maning iya Pak iya mung sendengok balik maning ya ora ya wong lanang ya model mengono. Kenapa? Karena kun kuatek yang kanane. Jadi wong lanang seolah-olah cuek. Dia mampu menyembunyikan rasa sedihnya di hadapan seorang istri. Makanya watek wong lanang itu susah untuk merubah raut muka. Wong dengan telesok, wong lanang balik ke sing sawah delengan raine. Durung 10 menit mangsa robaha. Lamun tekan merengut ya merengut bae. Lamun tekan nyengir ya nyengir. Bae. Tapi dudu sewot kan kak. Memang watek. Begitu sampean duwe laki teka terus raine model kaya konon baik maka berbahagialah suamimu asli laki-laki karena bakal wong lanang susah untuk merubah raut muka beda karyo wong wadon dalam 1 menit itu bisa merubah raut muka sampai 10 kali wadon bokat dengan harus rok singawit sore kak temu wong teka ay karena siapa ya bari nyengir raut muka berubah karo anak enti anak lawis gede sejen maning raut mukane iki ya bakal wong lanang gladus tak ya wis jaren deluk yang deluk bae jaren merengut ya merengut bae kadang-kadang rabine salah sangka
sewot sing kanakan waya tekang rumah kedengar kita sing disewoti hari beli demen mengomong waya tukar surup. Memang bakal wong lanang ya makonon apa pengen lanange selalu berubah raut mukanya begitu datang assalamualaikum mama halo cantik ya duduk lanang wakin mah wajah ceplok akan dikannya kemaning. Nah iya, makanya seorang laki-laki ya memang begitu. Ibrahim juga ya ketika niliki rabinya kan lagi lara bari dilus-lus, dipejeti, ora. Akhirnya bari ngomongi segama aja lara-laraan, gage waras, gage sing sehat. Sarah kaget. Loh, bener tak sih kang? Ya bener. Oh, bahkan yang kononnya lari ya angker kita sing susah. Apa bener sampian pengen kita waras, pengen kita sehat? Iya, berdampingan hidup bersama sama temenan bisa kan kita waras priwen Sarah kira-kira waras apa diinungi jamu tak Sarah apa jamune uis kang bati pahit bae apa kudu dirawat di rumah sakit ora bae kang bokat diarani covid ya apa digawa mengdukun pira dukunnya kang beli bakal waras. Jadi apa? Tambah nana pengen waras kaya bengen. Dia cari yoyo kun mah kunu mah. Iya yungkin mah Ibrahim karo Siti Sarah. Kita kang bisa waras waluya jati ning temu ning waluya. Ora perlu obat. Ora perlu tabib. Ora perlu dokter. Apa obatnya Sarah? Singkirakan hajar karo anaknya sing ngumakin. Metu sing ngumakin waras maning kan bayangin diuji 100 tahun durung duwe anak begitu duwe anak pengen disingkir yang Nabi Ibrahim yang Nabi ya wis bakal mengkonen kok nunggu keputusan saking Allah Subhanahu wa taala begitu ngadep Jibril mudun Ibrahim bener apa kang diomongaken ning Sarah gawa hajar karo anake tinggalaken umahku begitu mangkat diwara hajar didawi dening Allah kita wong loro kudu mangkat akhire rong mangkat hajar karo Ismail karo Ibrahim wong nurut kabeh Gusti Allah begitu mangkat Ibrahim takon Jibril ning kene terus masih lempeng, masih ngonclak maning rong dina, telung dina aduh, tekan ning tengah padang arah-arah kang langka umah apa-apa Jibril dawu Ibrahim mandek apa Jibril? Liren, ningkene apa aneh? Genai ningkene elaka wong-wong Bril jare Gusti Allah meneng ningkene akhirnya Ibrahim dawu ning hajar-hajar suwayai ning kene genai ya bahkan memang jari Gusti Allah ning kene ya yung kene akhirnya pasang tenda ora ya iya buntelan ya dibuka ora ngindung apa akhirnya Ismail nangis begitu lagi nangis hajar nyosoni begitu enak-enak hajar lagi nyosoni Nabi Ismail Jibril teka Ibrahim tinggalen Bril sing bener tinggalan elak ke uang-uang Bril ning kene jare Gusti Allah tinggalan akhirnya kloso Ibrahim ke mangkat di saat Siti Hajar lagi nyosoni Ismail makane watek wa wong lanang bakal nung blosot sore mana sore mah bakal waya bengi blosot iya kaya ini yang beli ya beli anone. Tapi si ngake-ake ya modele kok anak maning ngingkene kok si makanan ku anak aduh lengkap temen deh suang kene ya, akhirnya klosot Ibrahim maka ditinggal Siti Hajar Hajar tangi selingkuh kelaka wong uang mendi Ibrahim yang ning padang pasir wah katon lagi ngecelak Hajar melayu ngudat Ibrahim beli mandek begitu kerungu Ibrahim mandek Hajar melayu
takon, Kang, apa kula ditinggalaken ing kene? Ibrahim beli jawab, apa kinti perintah Allah Subhanahu wa taala, Kang? Ibrahim mangguk, ya Hajar, kin perintah Gusti Allah. Kang, ngomong. Lamun memang kin perintah Allah Subhanahu wa taala, kula siapkan. Delengan wa Hajar zaman bengen ditinggalaken ing tengah-tengah padang pasir ora duweni apa-apa, tapi karena perintah Allah Subhanahu wa taala seorang istri menyatakan saya siap. Srok kajar kene lamun mengkonona, waduh. Hajar boro ditinggal ing tengah-tengah empang wa lagi ditonggoni pekaya ora oli-oli dikaiku lanang apa ayo konengku ari dikau seorang bisa ngempani ora bisa ngurusi Taiwan masih buka kan Hajar kene kunu wa bocekunku ari Hajar Nabiullah Ibrahim kalau memang ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala saya siap bersama putra saya Ismail mangga kan sampean karo Sarah kita cukup urip karo Ismail didampingi Allah Subhanahu wa taala. Akhire Hajar karo Ismail lawas yang bekal kintok telung dina banyu ya raga. Akhire ya Allah wa boro-boro mangan minum ya wis laka banyu sampai ning salah sawijining ribu ayat iduwe Siti Hajar wis beli metu. Ya wis Gusti bokat kudune Ismail langka umur ya ora apa-apa. Kita lah kaum ning kene. Kader kula gawene sampean bakal dikukut balik maning mang sampean. Ismail wis ora bisa apa? Apa nang laka banyu. Begitulah ke banyu. Wah, Ismail nangis jengek. Hajar tumbuh kesemangatan lagi. Oh, berarti anak kita urip. Ya Allah, bahkan memang kita dipayu urip. Payen banget. Akhirnya Hajar bulati banyu wah bulak balik bulak melayu ya antara bukit Safa karo bukit Marwah akhirnya begitu bulak balik ternyata jebral banyu sing sikile Nabiullah Ismail alaihi salam blarat banyu sapirang-pirang diandek sembari ngucap zam, akhirnya banyu mau diarani banyu zam. Jadi sing luru banyu wong wadon. Makanya bagian priwen urusan banyu mah ya wadon. Wong lanang, wah wong lanang termos nyanding, gula anak, kopi anak, ya ora gawe. Ya, bakal urusan banyu berarti urusan. Usung bengene wah. Wong lanang ana termos ana apa ya tekang kosong ya kosong termos. Ya ora kompor gas ana, banyu ana. Kadher kongkon godhog ya bel. Suka wedangan ning warung. Iya. Ya wis syukur hari ngaku mah. Iya nek ku bari aja madep mana kok sih. Ya iya, tadi urusan banyu urusane wong wadon sampai tukang banyu blarat Ismail gede ganti cerita Ibrahim kang anak karo Siti Sarah begitu balik maning meng Sarah campur maning Sarah meteng maning duwe anak maning lanang siapa arane Ishak alaihi salam dadi Ismail ya anake Ibrahim Ishak ya anake Ibrahim mung sejen embok kunu ya iya aku mau cerita mau mah ya cerita abad 14 abad 16 kita mah sedurunge abad 14 bakal Ibrahim bawa apa konon jekang ya iya akhirnya tercipta keluarga sakinah dari ujian-ujian yang Allah berikan terhadap Nabi Allah Ibrahim alaihi salam maka lanange soleh wadone soleh yang rumah tangga mau konon misalnya contohnya kabeh lanange bener wadone bener contohnya siapa contohnya Ibrahim alaihi salam ana rumah tangga lanange bener wadone ora bener ana contohnya ana siapa Nabiullah Lut alaihi salam lakine soleh wadone karepe dhewe ana maning ing panyingkiran si mekonon oh ana maning yus lengkap ya lengkap anone mungkin ana maning wadone bener lanang sing ora bener
Sapa je kang contohe ning zaman mengene ana Fir'aun karo Siti Asia. Asiae bener wadon salehah parek karo Gusti Allah sembayang limang waktune beli pegot jam iahane jalan wiridan gal pengilakine yang ngambrak bae. Hari wadone mesembayang beli pegot-pegot tengahing wengi masih wiridan ngecek tasbih illallah illallah illallah. Lakine tekani belaris loyo kan lawang. Lawang. Ya nak manding si mokonon tanah manding ini kene kok ya wis aja tadi yang si ngawit bengen ada contoh ya tapi oh contoh kang paling utama nih ya sing disebut kening dong gak mau Adam karo Hawa Ibrahim karo Siti Sarawa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali wa Siti Fatimatuz Zahra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bi sayyidatina Khadijatal Kubro. Kenapa aja kang Kanjeng Nabi sing disebut karo Siti Khadijah? Kenapa karo duduk karo Siti Aisyah? Karena Khadijah itu istri yang pertama dan istri yang pertama dan satu-satunya. Loh, masa aja kang iya? Kanjeng Nabi kawin maning kawin maning kawin maning sawi silangkane Siti Khadijah. Oh ya sok baik diwaca pada waktu karo Siti Khadijah siapa maning rabine jalan kambung-munge Siti Khadijah. Jadi bokat wong kene pengen niru sunnah rasul yang kau ngente ni rabi tua mati. Jelas? Nah iya kenapa? Karena pada waktu karo Siti Khadijah istrine Rasulullah ya Siti Khadijah lang kalian liane. Maka nening dong asing disebutakan wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sayyidatina Khadijatal Kubro. Mana nggak terus-terus apa ne kan sing wong telu bisa jam luwi kita maning dhewe kan. Ya iya kita kan kong-kong kesote jare sampeyan wa kita mau wis pegel gengki. Ya terus gedong aku wis pragat. Ya kan sing Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa Siti Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa Siti Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali wa Siti Fatimatuz Zahra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sayyidatina Khadijatal Kubro Rabbana hablana min azwajina wis praket dongan. Ya terus wis disiapakan tumpenge bakal lebih wis maca donga. Iya ya kon mambu masih ana beli tumpenge kirang mah. Lah iya. Ya tadi cekang ya kon mau sampe narok ngong terus-terus sebeli bi ya kita marep penuisan dak cerita dongane ke wis praket kon mah kurang ya tinggal kari ngundang amaning. Ya. Jadi ya wis tinggal kali dedonga muga-mugia ya bapak tuan rumah ibu tuan rumah nini pengantin kaki pengantin keparingan rahmat barokah serta hidayah saking Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal. Maka saking ngarmekaten monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضى الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين.
hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amika fi mazida ya rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina allahumma nawwir qulubana bi nuril qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama hadha du'auna kama martana fastajib lana kama wa'antana innaka la tukhliful mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin salamun qawlam min rabbir rahim wamtazil yawma ayyuhal mujrimun rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten bilail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.